iso dakok jariah apa meneh nulungi wong gak sadar dak ngenteni ikhlas kesuwen pengumuman. Berkatuh. Yuk mari kita joget bersama. Ya sudah siap. Wah, kayak nganu ngono iki waroke sak meneh sikile dikek nang gone salon. Ya yo. Seneng arep cah nom-nom minta lagu apa sayang? Oplosan. Makanya kita ini ikra harus bisa membaca. Yang apa terjanjani? Allah niku kok dadak nekakne musibah yang datang bertubi-tubi. Lombok belum diselesaikan, trauma belum hilang. Lah kok sing jenenge Sulawesi Tengah menyusul yang namanya gempa bumi termasuk dibarengi kalian tsunami. Kenapa apa yang terjadi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasih tereng pati kompak lain jawab salam. Ngantuk bu? Adem pak? Angine bander nggih. Sepindah malih salam Dek Karisma dijawab sing kompak, sing purun jawab salam muga-muga rezekine kathah. Amin. Sing mboten purun jawab salam tak dongane muga-muga bojone tambah. Amin. Loh kok amin piye? Demen rabine ketoke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil 'adzim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'azim: "Na in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid." Wa qala aidan: Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Allah. Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. U'iddat lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Amma ba'du. Dumada para bapak kiai lan para alim ulama ingkang tansah kawula taati sedaya dawuhipun. Para pepunden pinisepuh aji sepuh ingkang tansah kawula bekteni. Dumada para nayaka pangembating praja satriyane negari. Tumanduk sedaya jajaran muspika ingkang rawuh. Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil, ugi saking ing wijin Nahdlatul Ulama, ugi Bapak Kepala Desa dalam sedaya perangkatipun, ugi Babinsa, Babinkamtibmas ingkang tansah kawula mulyakaken, segenap panitia ingkang tansah kawula mulyakaken, dumateng panjenenganipun pengurus musala Al Imran ingkang tansah kawula mulyakaken, para hadirin wal hadirat muslimin muslimat ingkang kawula mulyakaken rahimakumullah. Mboten kesupen musike namine napa niki? Mandala musik. Mandala religi. Mandala religi musik ingkang tansah kawula tresnani. Alhamdulillah kanthi nikmat izin lan ridha saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ing kalenggahan dalu menika kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng saged ngrawuhi acara peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia sekaligus memperingati tahun baru Hijriah 1440 Hijriah sekaligus juga acara peresmian musala
Al Imron manggen wonten dusun Tangkilan desa Padangan kecamatan Kayen Kidul. Oh berarti ki sik leres nggih. Iya telat ora apa-apa. Ora masalah, yang penting niate memperingati nggih napa mboten. Leres. Ing kalenggahan iki karepe iki asline mergo panitia entuk jadwal karisma iki mergo dina iki tok ngoten lho. Jadi acaranya diropel-ropel, membuatkan masalah, penting gak niatnya, mendingan telat timbangannya babar belas. Nggih napa mboten? Alhamdulillah, oh piye kalih ngirit, oh iya bener kuwi. jatah peng telur iya, sing cocok kuwi mau lho, karo ngirit kuwi malah. Ing kalenggahan dalu meniku alhamdulillah, kula lan panjenengan sedaya saged silaturahim, kanthi sehat, walafiat, selamat, rahayu, wilujeng. Boten wonten alangan setunggal pun nopo alhamdulillahirabbil alamin selawat lan salam dening Allah mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lumeber dumateng kang garwa putra keluarga sahabat sependerekipun termasuk kula lan panjenengan sedaya ingkang rawuh dalu menika mugi-mugi kita sembenjing kagolongaken umatipun ingkang pikanto syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Alamin hadirin ingkang tansah dipunmulyakaken dening Allah alhamdulillah dalu menika kepanggih kalian Dek Karisma dos mudi saha kabaripun. Sehat nggih? Sehat nggih? Dalu niki monggo ngaji kalian Dek Karisma niat talabul ilmi batas ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Pengajian dalu menika muga-muga pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Para rawuh kakungelan putri dalu niki monggo sami ngaji kanthi ikhlas niat talabul ilmi timbang ning omah namung nonton TV. Ayo selawatan. Selawatan. Ayo yo yo. Kerja kerja. Ngapunten anu lho. Itu aja nggih. Sajake kok kekeselen. Wes niki. Tanggapane akeh gitu. Nggih, akeh glondake maksudnya niki. Oh. Salawat nggih salatullah. Nggih nadane sak mboten salatullah salamullah. Nggih nyocokne nada riyen. Sik pun siap tereng. Nadane sak pinten? Sak pinten? Oh munggah salatullah nggih. Mas nak anu napa kendangane originalan ya. Ayo monggo salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin TV mono jane mung hiburan nanging sakniki kok dadi tuntunan ra ndelok sepisan getone raka ru iso njawab jenengan nggih ngoten iku to Bu nggih ngaku bae. Apa meneh yen acarane sinetron karo bal-balan sholatullah alamullah ala taha rasulillah sholatullah Yasin Habibillah dunia rusak niki jamane
akeh manungsa dong ngumpar nafsu nih. Ya gelem sholat ngaji ning gelem ngerasani kancane. Kita wis duwe bojo dhewe ning sik doyan karo laku weplok semangati saja kene nggone ketok. Oh mriki nggone taran. Medang ngoten niku kadah. Tiangnya gitu kok. Kira apa? Duki. Yeah. Mak manggone neng di. Ngajeng. Pengajeng. Pengajeng. Yeah. Neng arep. Sing pundi niki? Neng dhuwur apa neng ngisor? Neng dhuwur. Wah, lha niki. Lanang apa wedok? Wedok. Lha niki nampung tiga lho, Ye. Nama tiga lo nyi ini. Gaya kelambin apa? Coklat kata saya. Ngapunten panitia, kula ngajine mumpung durung kebacut nggih. Kula tak pamit mawon sak niki. Aku nek arep selingkuh ki ya apa wong aku nek dinandi diterne bojoku. Shalatullah salamullah ala qahir rasulillah. Shalatullah salamullah ala yasin habibillah. Mboten enten. Ya kudune mikir vokalis kudune enten kalih. Oh, operator. Tambahi vokal operator. Tambahi mic vokal Pak operator. Cekne menyanyine ya muni kok. Ya Allah Gusti, jaman napa niki? Akeh musibah kang kekirisi. Mungkin niki peringatan saking Gusti kagem kita supaya mawas diri. Mula mumpung si ana wektune monggo enggal tobat sregep ngibadah. Nyuwun ngapura ngerumangsani dosane. Dimen selamat donya rote. Salatullah salamullah ala qahir rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum. Hadirin ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah, ing kalenggahan dalu menika kula panjenengan sedaya mensyukuri nikmatipun Allah Subhanahu wa taala kanthi acara nggih menika memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia sekaligus memperingati tahun baru 1440 Hijriah. Nikmatipun Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kula panjenengan sedaya saged kepanggih dengan tahun baru Islam 1440 Hijriah. Alhamdulillah kepanggih kalian wulanmu Muharram. Wulan Muharram menika termasuk wulan ingkang dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Dalam 12 bulan ada 4 bulan yang diharamkan dening Gusti Allah, disucikan dening Gusti Allah. Napa niku? Nggih menika Rajab, Sya'ban, Ramadan lan Muharram. Muharram menika wulan ingkang mulia sangat. Karena apa? Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya untuk pertama kali menika ing wulan Muharram. Wulan Muharram menika wulan ingkang sae. Tahun baru Hijriah. Hijrah niku artine rak pindah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Saliyane hijrah, hijrah niku artine rak pindah.
Saliyane perpindahan tahun, pergantian tahun-taune wong Islam, sak lintune niku hijrah menika pindah zamane Kanjeng Nabi hijrahe secara fisik. Saking Mekah tumuju dateng Madinah. Dateng ini Mekah Islam mengalami ancaman, diutus kalian Gusti Allah kapureh pindah wonten Madinah, dateng Madinah Islam disambut gembira, akhirnya Islam mengalami kejayaan. Ditarik kesimpulan, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ninggalake Mekah tumuju Madinah berarti meninggalkan keterpurukan menuju kejayaan. Kula panjenengan sedaya nggih ngaten, ning tahun baru Islam, tahun baru Hijriah, nggih monggo ninggalake perkara sing ala tumuju maring perkara kebagusan. Maksudnya tumindak-tumindak ingkang ala, ayo monggo dilereni, syukur mari selawase, ayo monggo dandani diri pribadi, dados menungso ingkang langkung sae, langkung taat ngabekti maring Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Allahumma amin. Amin. Mangkane tahun baru Hijriah karo wong Jawa diarani sasi Suro. Suro niku artine napa to? Hah? Lundang. Napa? Suro artine napa? Suro ya suro. Kok gak ngerti? Nek ngerti ya ora ngundang awakmu, Mbak. Suro niku artine wani. Oh lah niku lah. Karep kula nggih badhe ngomong niku lho. Ning lali. Suro niku artine wani. Mangkane nang tembung Jawa enten kalimat wonten tembung suro dirojaya ning rat lebur dening pangastuti. Karepe napa to? Suro niku wani, dira ki getih, jaya ki sekti ning rat niku sadonya. Sirna niku ilang dening pangastuti tegesipun perkara kebecikan. Karepe napa to? Suro dirajaya ning rat lebur dening pangastuti. Ning sasi suro wani yo dandani perkara sing ala tumuju maring perkara kebagusan. Dadi sing anyar aja mung taune thok, kabeh niku dianyari. Sing elek-elek niku diresiki tumuju maring perkara kebagusan. Makane wong Jawa ning sasi napa ning sasi suro do ngumbak keris. Yang mriki nggih do ngumbak keris. Nggih. Oh, nyang apa ngumbak keris? Oh, bener sih. Ben ra ketrol ngoten nggih. Lho karepe niku biasa ya ben tetep landhep kok nggih napa mboten. Keris niku kan ya keris. Keris niku garane mlengker ora kena nggo ngiris. Keris niku ra gaman sing ampuh. Termasuk tombak, biasanya ya diresiki. Tombak ki dijojone tatune mblabak ki tombak. Keris tombak niku ngawujudake gaman sing ampuh. Maksudnya napa to? Menungso urip teng alam donya niku kudu duweni gondelan, cekelan, gaman sing ampuh supaya uripe tetep jejik lan tetep teguh. Keris tombak gaman iki ngaten mumbae gawe banyu lan kembang telon. Yang apa dadang gawe banyu dinei kembang telon. Niki janjane ngemu suroso ya. Enten karepe sasmita. Banyu niku rak lambange penguripan. Menungso iso urip niku rak krana ana banyu. Nggih napa mboten? Jajal ora ana banyu, bingung. Awang umbah-umbah isah-isah masak adus sedaya gawe banyu. Termasuk Nabi Ismail selamat niku kan ya krana ana banyu. Entenipun toya zam-zam niku lho. Akhiripun Nabi Ismail saged ngunjuk selamat. Banyu zam-zam nganti sakniki niku bisa dinikmati oleh jutaan umat Islam. Nalika ni tindak haji lan umroh dinikmati dikonsumsi setiap harinya dening masyarakat sekitar. Niku ora tau sat, ora tau kentekan lho. Niku lho. Banyu zam-zam niku. Bahkan mboten namung dinikmati dateng mriku tho. Wong haji, wong umroh niku tiap kali mulih per orang membawa 5 liter niku sing resmi saka pemerintah. Urung kadang enek sing gawa dhewe. Nyepaki gawa cerigen utawa botol cilik-cilik ngono diseni bar kuwi ngono gawa mulih. Nggih napa mboten? Kamu kok wis entuk. Bayangkan itu per 5 liter dipengne wong sak donya.
taun teh. Banyu lambang penguripan. Menungso genek banyu bingung, makane aku ning dhuwur ben gak bingung karo panitia ya cepaki banyu. Karepe nek ngelak sak wayah-wayahi ben ora bingung ngono lho. Termasuk sing nguri wareng ngecek narangan tok ya cepaki banyu butek. Lah kopi iki lah banyu butek to. Nggih. Banyu ireng ya. Termasuk kula panjenengan sedaya menungso niki lho, kan juga diciptakan dari air. Dari setetes air yang hina. Bukankah engkau dilahirkan telanjang tanpa sehelai benang, kemudian berkat rahmatnya Tuhan kau bisa jadi orang. Tak malukah, tak sadarkah kau kira dirimu siapa? Terdodong ding ding. Hei, tidakkah kau perhatikan dari apakah dulu dirimu dijadikan? Terdung-dung-dung-dung-dung. Hei, dari setetes air hina kau diciptakan, lalu engkau disempurnakan. Sak cerita lo tadi sak menembian. Lah iya aku bareng. Jenengan sedaya niku. Ah, kewedi-kedi lemu-lemu, ayu-ayu ganteng-ganteng yen apa mboten? Krana sak crita lho Gusti Allah ngersane kun fayakun dadi bayek lho piye. Dari setetes air, makane banyu lambang penguripan. Kembang telon, kembang niku rak lambange nama. Lumrahe jenenge kembang niku ambune mesti wangi, kejaba kembang bosok. Wangi niku lambang kesaenan. Gini apa mboten? Wangi lambang kesaenan. Telon maksudnya telung perkara. Menung sore teng alam donya. Niku kudu duweni gondelan cekelan gaman sing ambuh supaya uripe tetep jejeg lan tetep teguh ngadepi godaning gebyaring donya sing wujude nggih menika sangune telung perkara. Napa niku? Ilmu, iman, takwa. Telu. Engkau nomor setunggal nggih menika ilmu. Kabeh menungsa urip niku ora butuh ilmu. Leres napa mboten? Ora enek wong urip ora butuh ilmu niku mboten enten. Semua butuh ilmu. Dadi petani niku lho supaya sawahe ora dipangan wereng iso subur, engko wayahe dipanen iso apik niku carane dos pundi? Kan ya gawe ilmu. Ya dipupuki, ya diwenehi banyu sing cukup. Nggih napa mboten? Menandur tok pengen napa niku parine cukul apik ora tau dinehi banyu ora tau dipupuki ya ora cukul. Cukule ora apik. Dadi pedagang nggih ngoten carane dagangane payu ya piye? Nggih menika kanthi cara sing becak ya dipayoni dagangane. Nggih napa mboten? Lho ngoten. Kabeh niku gawe ilmu termasuk sing ngguri niki lho. Tukang kendange trimane ngeplaki kendang tok kabeh wong ya iso. Mecah cilik ya pinter yang terima ngeplaki kendang. Tapi sing gawe irama sing penak dirungokne kuping lu carane dos muni gak kabeh wong iso. Nggih napa mboten? Niku gawe ilmu pengeplakan kok. Lah kendang ora dikeplaki to. Nggih. Niki tukang napa gitar niki melodi bass ya ngono. Ya gawe ilmu ora montrimu anggel ngiliki dik. Gitar ra koyo dilikidik. Wong ngilikidik ra ngene. Nek gak kabeh wong ya iso penyanyi niku ya ngono. Eh trimo ngetokne swara bengak-bengoke kabeh wong ya iso. Tapi menghasilkan suara yang indah enak didengar oleh telinga niku kabeh ya gawe ilmu. Napa meleh gayo swarganipun Allah Subhanahu wa taala niku butuh ngilmune swarga. Ngadepi gebyaring donya niku kabeh butuh ilmu. Makane sing jenenge ilmu, utlubul ilma minal mahdi lalah dicarle ilmu mulai dari ayunan sampai liang kubur. Sebab ala ilmu nur, ilmu itu adalah cahaya. Ibaratnya mlaku ning panggonan peteng gawe lampu, iso milih dalan. Tapi nek gak duwe ning ilmu, bingung. Mlaku ning panggonan peteng gak nggawa lampu. Ya peteng dedet ra iso milih dalan, ana jegolongan karo roro tiba. Nggih napa mboten? Ilmu penting. Nek wis duweni ilmu diamalake sebab al ilmu bila amalin kasadari bila samarin. Ilmu yang tidak diamalkan bagikan pohon yang tak berbuah.
berbuah. Padha karo wis pinter ngaji, nggih monggo dingamalake. Dadi ngene napa TPA, TPQ niku disemarakake, lare-lare alit diwelang ngaji niku jenenge ngamalake ilmu. Insyaallah manfaat. Allahumma amin. Engkang nomor kalih nggih menika iman. Iman niku pondasi utawi kekuatane wong Islam. Niku iman. Duweni agama kok ora ana imane. Niku padha karo ya ana lampune tapi kok ana setrume, gak mekan. Dadi gampangane ngomong iman niku setrum pengumuman. Agama kok ora ana imane. Akhire agamane ya mung tulisan nang KTP ne tok. Iman niku kekuatan. Bangunan niku nek gak diparingi pondasi kekuatan gak gampangan ambruk. Nggih napa mboten? Gak duweni iman ya repot. Senantian tuh agama nih Islam tapi gak ono imane kerungu adan kuping kerungu ya panggah budek. Nungguin apa mboten? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngono ya mau ngliwat tok. Ya gak panggah butuh gak sholat yo gak duweni iman no. Nungguin apa mboten? Biasane ning gone sawah, kendeng-kendeng, awan-awan wayahe zuhur, lho masjid musala wis padha adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah tandur pancet, panene pancet, gak gelem mandek, mandek mau mangan tok. Bar kuwi ngono bali ning gone sawahne gak mulih gak salat. Niku berarti kan kamu kok jane agamane Islam berarti gak enek setrume. Tapi nek ana imane Allahu Akbar Allahu Akbar mandek bareng kuwi gelem nglakoni salat bisa terum. Enek kodha amal mubeng gage-gage golek dompet. Jumuk dhuwit langsung nyemplungi jenenge iman. Ana wong buta njaluk tulung kula dereng mangan sedina sewengi nyuwun tulung weteng kula ngelih. Wong nek duweni iman krentek nulungi nggon niki muga-muga saged kangge dahar jenenge iman. Ora butuh mangan karepmu ora mangan yo karepmu luwe mati yo karepmu awak-awakmu dhewe kok mradule nang aku. Kan ngene iki jenenge ora peka, nggih napa mboten? Dadi iman niku pondasi tau kekuatannya. Ajining agama niku yen ana imane, agama niku kelambine, iman niku isine. Jenenge ada karo isine kok apa enggak tetep larang isine, nggih napa mboten? Ada tak gak enak isine lah renek regane jenengan sing guri iki lho mau dicepaki gelas tak renek kopine karo panitia monggo dipenunjuk sengar diunjuk apane wong isine renek nggih napa mboten dadi mangga tetep larang isine aji ning agama yen ana iman iku setrum aji ning raga yen ana lah ya setrume niku nyok napa ajine raga yen ana raga ajine raga yen ana busana piye ta ana ragane ana busanane renek nyawane apa aji ajine raga yen ana nyawane lho iki napa mboten nyawa niki ra isi enek ragane nek klambine komplit renek nyawane kari mendem tok wis ra kanggo. Bu, ibu, garwane jenengan nenek rogone, klambine komplit, ganteng, bagus, gagah, tapi renek nyamane, jenengan kan ngancani purun. Ora sudi. Pak, penyanyine iki lho ayu, Pak. Rogone klambine komplit umpamane renek nyawane jenengan kan beto mantuk purun pak kek gua apa mana ajine rogo yen ono nyawane ajine agomo yen ono imane ajine kantong yen ono perkara duit cepet nyantol ajine garasi yen ono kan pangga tetep larang isine diarani garasi ora nek mobile isine wedhus loro wayahe memeti njaluk kawin pisan lah weduse dose wedok nyari teh kan
gak sopan dong ngono kuwi. Aduh-aduh Medion rene lho. Loh, langsung to. Dandan ayu-ayu Medion teko kene, trimahne teko kene di persis-persis ning air wedhus. Enci aku ngono. Mboten, Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli. Dadi iman niku pondasi teka kekuatan setrume. Diperkuat kalian takwa, takwa niku taat. Manut maring napa sing dados dawuhe Gusti Allah, perintah dilakoni, larangan yang monggo sami dising kirimi naka bekale ngurip sembe sebagai digawa kanggo sangune mati ben selamat donya selamat akhirat. Allahumma Allahumma amin ya rabbal alamin. Pramila tahun baru hijriyah, marilah kita membuka diri, memperbaiki diri pribadi. Sing Allah ayo monggo dilereni, muk syukur mari selawat, selawase. Maksudnya tingkah pola ingkang boten sae, ayo monggo sami ditinggalake. Didandani diri pribadi, introspeksi, mawas diri, mulai sarira hang rasa wani, dandani diri pribadi, mumpung durung ketekan sing jenenge mati. Apa mana jenenge mati niku ora takone sak wayah-wayah, nggih napa mboten? Ora dadak takon sangumu cukup apa urung? Dereng, tapi wayahe mati aina mata kuno ya dene kumul maut wala kuntum fi buruji musyayadah. Neng ngendi wae sira panggonane pati mesti bakal teko marang sira, senantian ta sira ana sak jroning benteng sing dhuwur tur kuat, wayahe mati ya tetep. Yen mati bondo donya pangkat derajat omah tingkat mobil mengkilat ora bakalan di gawa wong bojo ayu wae bejane sing nemu. Sing digawa nggih menika sangune namung amal kesae, kesaenan. Yang tine menungsa bakal mati. Ayo rungi teng asmara saged Mas. Ayo musik. Yo. Nadane wis monggo manut. Ayo. Oh mati. Mati rabakal bali mula aja dong ngembar ha walan nafsu railing dina lan wektu direwangi gandrung ngembar wirang kasengsem kebiar urip kedonya nyoto ati wis kapusan dunya mung sanepa panggung sandiwara menungso bakal mati aninggal anak bojone sing digawa ora digawa mula do elingo siksane alam kubur jero wedi rapi iso mlayu mung sambat rintan lan telu ukuran ning mulya dudu pon sabar syukur lan narimo ukuran ning mulya tutupan renanging sabar syukur lan narimo
bondo donya namung titipane Gusti Allah. Niku dudu sangune mati. Sebab mengko yen mati sawah ampo gak digawa, mah gedhong ra bakalan digendong bojo ayu bejo sing nemu. Nggih napa mboten? Wong kabeh niku mung titipane Gusti Allah. Makane dadi menungso urip nang alam donya iki sejatine ora duweni apa-apa. Semuanya hanya hak pakai, bukan hak milik. Sedaya namung titipan saka Gusti Allah. Makane dadi menungso kok sombong niku gak patut. Belajar saka tukang parkir niku lho. Tukang parkir nang arepe lho mobil e akeh, montore pirang-pirang, sepeda e akeh, tapi gak tahu sombong. Duwe. Oh gak duwe ta? Lah mobil e entek, oh pantesan ya, mobil e entek, montore entek, sepeda e gak nyiso sitok-sitok, gak ngamuk. Oh ternyata duduk wae ya. Makane kula jenengan sedaya iki janjane ya padha karo tukang parkir niku. Mung jaga tok, hanya memanfaatkan sebaik mungkin. Namung titipan apa yang kita miliki. Saged dipendhet sak wayah-wayah harus nitip sinten Allah Subhanahu wa taala. Gina apa mboten? Makane manfaatake napa sing dadi titipane Gusti Allah niki kangge sarana ibadah termasuk bondo donya niku ya ngono. Mati gak digawa. Jangankan kok omah gedhong magrong-magrong manggon ana pinggir embong, sing nyawang ati padha ndemplung ati nabrak mung bakul genthong. Kaos kaki bolong niku wae ora bakal iso mlebu ning jero ning kubur. Jenengan kok menawi nates mireng to. Ana wong sugih gak karu-karuan perusahaane akeh. Wah jan konglomerat lah, luar biasa. Suatu ketika jenenge wong sugih niki ndek wau niki teng rumah sakit niku lagi lara. Nalika ning lara niku wis nemen ngerti nek ajale ki ngono paling sedelongkas bakale teko. Anak bojone seduo ya dikelem napa dikempalaken. Bapak niki sing sekarat niki ndek wau titip pesen dateng para anak-anak sedaya. Ning anak bojone niku titip, "Nduk, Le, bojoku kabeh bae. Lamun to aku menggoyen mati kapundhut karo Gusti Allah. Tulung aku duwe wasiat sitok wae lakonana. Napa niku Bapak? Njaluk tulung engko nek aku mati, tulung gawekno kaos kakiku sing bolong. Kuwi ngono minangka kaos kaki sing paling tak tresnani, kuwi kaos kaki duweni sejarah. Aku berjuang mulai wiwit nol gak duweni apa-apa nganti saiki dadi sugih bondo. Ki sing ngancani aku ya kaos kaki nganti jebol kuwi ngono mau. Lamun aku mengko mati tulung jenazahku digawekno kaos kakiku sing bolong kuwi ngono mau. Kuwi barang sing paling tak tresnani." Nggih, sunti kok dawuh. Tenan, bapake sedo. Nalikane jenazah ki bar di dus badhe dikafani kalih ustadipun. Putrane ngomong teng Pak Ustad, bapak kula niku gadah wasiat. Wasiate napa? Ngendikane jenazahipun bapak kula niku pengin dinggoni kaos kaki sing paling ditresnani bapak kula. Niki lho kaos kaki bolong niki bapak kula wasiat ken nenggokne dhateng jenazahipun. Ustadé yang jawab, mlebu kubur ki sesuai syariate agama. Saliyane rong lembar kain mori ora ana liya. Kaos kaki bolong ya ora oleh digawe. Syariate agama Islam ya mung kain mori tok rong lembar iki sing oleh digawa. Liyane ya wis ditinggal mboten saged dinggokake. Lho, tapi niki wasiat lho, wasiate tapi niki mboten saged dipun lakoni. Jenazah niku kejaba mori ora oleh sing ngene dinggo. Wah, terjadinya perdebatan. Wah, napa niku engkel-engkelan. Akhire napa penasehate bapake sing pun sedo niki niku diceluk. Notarise diceluk. Mbok menawa ana jalan keluarnya, ana titik temune saka masalah niku. Tenan, ternyata bapake niku nitip surat, nitip wasiat. Diwaca bareng-bareng. Teng surat niku bapake niku ngendika ngene. Anak-anakku kabeh lan bojoku, kowe saiki paling lagi geger-gegeran. Gegeran maksudnya mungkin lagi berdebat gara-gara kaos kaki bolong oleh dinggo utawa ora. Ki janjane minangka pelajaran, Nduk, Le, ngerteno no? Jenenge aku ki bandaku nalikane urip akeh ra karu-karuan. Perusahaanku ya pirang-pirang, ning sanyata nalikane mati kaos kaki bolong wae wis ora oleh dinggo. Janjane iki ngemu pelajaran. Yang namanya harta benda itu ketika kematian datang sebetulnya tidak ada artinya apa-apa.
jabo napa namung amal kesae kesaenan nggih napa mboten. Niki ngemu pelajaran bahwasanya apa yang kita miliki sedoyo kemawon bakal ditinggal ning anam donya. Bondo akeh niku isa digawa tapi dengan catatan bondo donya nalikane ning alam donya gunakno kanggo sarana ngibadah. Ganjarane niki lho lagi isa digawa nggih menika kanthi wujud amal ingkang sae. Ganjaran sing apik besok diunduh ning swargane Gusti Allah. Allahumma tapi nek bondo sing sik wujud niku nek mati ya pangkat tetep ditinggal. Nek gak percaya jajalen. Duh, kon jajal. Mati urung kok kon jajal. Sik contone sakniki mung ngeten nuwun sewu lho nggih. Begitu kematian datang hak milik semua selesai. Bapake sedo, sedone pun dalu, keluarga tebe dereng sami ngempal. Putrane akhirnya paring pengumuman, bapake niki leh mati ning omahe dhewe. Sertifikat omah yo bapake. Putrane paring pengumuman niku ngeten, basa media ning ngeten. Dumateng para pentakziah sedaya, kranten wekdalipun sampun dalu, keluarga tebih dereng sami ngempal, dalu menika jenazahipun bapak kula kepeksa dipun inepaken rumiyin, nembe dipun sareaken benjing insyaallah tabuh jam sedasa wenjing. Niki basa mediyun. Nek basa mriki dos pundi? Sami mawon nggih. Padha. Saniki mu kula nyuwun pirsa, nginep niku lumrahe nang omahe dhewe napa nang omahe wong liya? Nang omahe wong liya to? Nang omahe dhewe mosok nginep? Nek nang omahe wong liya niku nginep lumrahe nang omahe wong liya. Bapake iki matine nang omahe dhewe. Matine rong suwe jasate sik enek. Anaknya sudah tega mengatakan jenazahipun bapak dipun inepaken rumiyin. Nang omahe dhewe bapake diinep-inepno. Begitu kematian datang hak milik langsung berpindah tangan. Makane aja sombong sawah ombo lemahe pirang-pirang omahe gedhong magrong manggrong. Tapi kematian datang itu sudah bukan hak milik kita. Wis dudu rezekine awake dhewe, wis dadi rezekine hak waris. Leres apa mboten? Makanya cari rezeki kita yang sebenarnya. Napa kanthi sedekah amal jariyah. Oh, tapi wong jaman saiki kadang-kadang jak ngamal angel ra umum. Enek kota amal mubung ngono jalan nang sak enek 5000 karo 50000. Karepe iki sing arep dilebokne 5000 mergo mripate rada blereng. Ngarepe padha limone sing didudut ki 50000 mikire wis 5000. Wah wis kadung dilempet lebokne nang kota amal. Wah bareng geraya-gerayane didelok lho sing sisa kok 5000. Berarti mau sing dilebokne 50000. Wis lho seminggu lek ngiyetuni ra barbar. Tapi niki tiang Madiun mriko, nek tiang mriki dos pundi? Oh ya padha ae to. Ya Allah, ya Allah. Ngono lek ngiyetune lho ra umum mulai mecucuk ngono. Nganti tekone sesuk yo nganti pisuane metu jingkian. Kok gara-gara wong Madiun. Bu. Ibu. Kira-kira jenengan gak ada duit 100000 ngoten payune teng masjid napa teng pasar Bu? Pasar. Neng mall napa teng masjid Bu? Mall. Lah sing teng masjid payune sing pinten Bu? Kalih Bu. Astagfirullah. Rabbal baraya. Astagfirullah minal khotoya. Ngoten niku jenengan nggih njaluk swarga Bu. Astagfirullah. Ya Allah ikhlas ae. Kadang-kadang iki senjatane ya kuwi lho, sementengan ngisi kotama kan sak ikhlase. Ngisi kotama sak ikhlase wi nyolot ra metu duit. Nggih to? Nek sak ikhlase ra metu duit malah saya tambah ikhlas. Kota amal rambu beng malah alhamdulillah. Oh penting niat. Sing sae nuwun sewu. Jenenge niki nek menurut kula lho nggih, nek menurut Karisma, napa niku sependapat nggih monggo ra sepakat nggih, monggo kersa wong kabeh yo duweni pendapat dhewe-dhewe nggih menurut apa mboten. Nek menurut kula ngisi kota amal utawa ngekeki wong infak niku gak perlu ngenteni ikhlas. Kesuwen.
ngenteni ikhlas sih menurutku kesuwen. Ngenteni ati tatak ikhlas. Alah-alah, rasidho ngisi kota amal. Kepeksa Rita ora masalah. Tapi hasilnya utpek-pek dhewe kok. Lho ngene apa mboten? Yeah. Contone saiki mu, enek wong njaluk-njaluk. Teko ngomane wong njaluk-njaluk. Lah lak wis tuwek, nggon awak iki kuru ngono. Ringkeh jan ra karu-karuan. Jelalah petone dalan jenengan nggawe dhuwit mung 10.000 tok. Jelalah metu ki arep tuku gula mergo nang omah gulane entek. Papasan karo wong kuwi. Lah, kula nyuwun tulung. Sedina sewengi kula mboten mangan. Anak bojo kula pun mboten gadah. Kula nyuwun tulung welasane panjenengan. Kira-kira 10.000 jenengan nehne napa jenengan sai? Dusukne, Bu. Hah? Dusukne. Di oh, njaluk susuk malahan. Jadi oh sik entenana, dadi nang toko susuke lagi dinehne ya. Nah, jenengan ngoten niku nggih. Lah sampeyan rasa ikhlas eh. Kita akan jujur. Saniki mung ngeten lho, nyuwun pangapunten lho nggih. Panjenengan niku ora ngerti hasilnya to. Panjenengan 10.000 yo arep dinehne iki piye, arep tuku gula-gula nang omah ki entek. Tapi kene ora tanane iki mode wong iki koyo melas men. Walah yo ya ora tak kaya mati piye wong iki ngono. Akhire nang ati iki jajan iki grundel ra umalah lara iso tuku gula ndelok rupane. Alah lah jojo iki engko sore mati ora tak pakani. Nyanya wis gawanan karo tuku sego karo tuku sego. Nyanya lengene iki atine rapat ikhlas kadang-kadang dibarengi karo gelo barang. Tapi jenengan apa ngertos? Sing panjenengan paringi lho ketoke nampa dhuwit 10.000. 10.000 kanggone panjenengan sithik. Tapi kanggone wong sing butuh 10.000 masyaallah le mensyukuri ra karo-karuan. Alhamdulillah matur nuwun ingkang kathah. Muga-muga rejekine panjenengan kathah paringi sehat panjang umur. Dongane wong ngeten iki dijabahi karo Gusti Allah. Ganjaran itu makan yang akhirat loh. Ngeten iki disia-siakan rugine gak karu-karuan. Yakin jenengan nulungi Allah akan mengganti dengan kebaikan yang sama dan berlipat-lipat ganda. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah memberikan rezeki melalui jalan yang tiada disangka-sangka. Karena sedekah jariah apa meneh nulungi wong gak sadadak ngenteni ikhlas kesuwen pengumuman. Hasilnya lo mengkel le sedekah jariah ganjarane mengko imbalike ya ning awak-awake. Ya Allah, 1.000 gawa ning pasar, gawa ning mall tukone klambi bar kuwi ngono awake mbedah kecilien utawa wis amoh dadi gomba digawe pel. Gawe lap-lap tok. Nggih napa mboten? Tapi digawa ning ngone masjid mambana masjidan lillahi taala fid dunya banallahu baitan fil jannah. Sapa wong gelem sedekah jariah sarana kanggo papan panggonan sarana ngibadah ning alam donya, Allah bakal ngijoli omah ning gone swarga. Sapa sing pengen omah swarga? Kabeh wong mesti pengen omah swarga. Nggih napa mboten? Makane ayo monggo sedekah jariah aja gawe iman. Isi kota aman masjid pinten? 1.000. Kayak kericik pisan, rupane ireng ambune basem jebule mari dienggo kerokan. Ora njaluk swarga, nggih. Ya Allah, kula nyuwun tulung ya Allah. Kula mboten kiat kalian siksa neraka panjenengan. Kula nyuwun swarga panjenengan ya Rabbi. 1.000 plung malaikat ya gregeten ya. Arep nyatet 1.000 ra dicatet nyemplunge. Malaikate batine ya ngene, 1.000 bro njaluk swarga. Jangan ngisi kotak malu kadang-kadang ya Allah lek grundel ngono lho. Oh alah ketoke gelem Jumatan ngene kotak aman nang ngarepe tok lali. Malah turu karepe ben kliwatan. Ya Allah, saliyane tok turu ketok gayane ra roh. Nek kotak amal arep liwat ngono gayane wiridan. Karo muwer merem astagfirullah. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Kota aman dengar subhanallah. Bareng dilirik kota amale wis kliwat. Alhamdulillah. Sing guyune buaneri ketoke kulino. Ya Allah, ya Allah.
sedekah tuli tafil balak. Sedekah niku ngedone saka sing jenenge balak. Sapa seneng sedekah? Napa seneng sedekah jariyah uripe dibarengi kalian malaikat rahmat. Amin Allahumma. Makane seneng sedekah jariyah jeng gawe eman hasile mengko bakal balik neng awak-awake. Niku ra tandha yekti syukur nikmati Allah. Insyaallah Allah ngijoli kang langkung kadrah. Allahumma. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Sapa wonge gelem syukur marang nikmatku mulo ingsun bakal tambah nikmat sing akeh marang sira. Nanging sapa wonge gak gelem syukur marang nikmatku mulo sejatine siksaku banget larane. Napa melih niki sasine Muharram, monggo perbanyak amal ibadah. Allah menurunkan rahmat yang pertama kali nggih di bulan Muharram. Muharram itu bulan yang mulia, penuh kemuliaan, kathah rahmat. Makane perbanyak amal ibadah, amal kesaenan termasuk sedekah amal jariah, nggih kagem napa kemawon, termasuk juga memberikan makan orang miskin dan mengusap kepalanya anak yatim, tapi ora diuyek tok, ora disantuni. Nggae mumet ngono kuwi. Yatim kowe lho, nggih diuyek. Tapi ra nyantuni. Butuhe nguyek. Lha jarene anu, Mbak, mengusap kepala anak yatim iki enten ganjarane. Ya bener, tiap helai rambut anak yatim itu mengandung 10 kebaikan. Sing diuyek kebotak orita to mangga tetep enek ganjarane. Tapi niku kan mung sasmi to, hanya kiasan tok. Diuyek kepalanya itu kan wujud bentuk kasih sayang, nggih napa mboten? Ya Allah jenengan teng putra, rambuté dosa maslahat. Ya Allah le, dadi bocah sing saleh, dadi bocah sing pinter kan bentuk kasih sayang. Karena mengusap kepala anak yatim ini kungge ngaten, perlakukan anak yatim dengan cinta dan kasih sayang. Hargai anak yatim, dia ini butuh welas asih, butuh santunan, butuh bantuan. Berikan bantuan semampu kita, misalnya sekolah nih, sekolahkan. Bisa memberikan kasih sayang, berikan kasih sayang. Bisa memberikan tempat tinggal, seandainya sampun boten kagungan tiyang sepah, berikan tempat tinggal, lo ngaten. Insyaallah neng alam donya pinaringan berkah rezekine saya kathah melimpah ruah neng akhirat insyaallah muga-muga mlebu swarga bareng kalian Kanjeng Nabi jejer kaya dening jejer driji loro. Amin Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Tapi maksudnya lai sedekah jariyah leh nyantuni bocah yatim memberi makan orang fakir miskin aja namung ning Muharram tok. Akhire sasi-sasi liyane gak nyantuni. Karepe mboten kados ngoten. Muharram itu awal dari melakukan kebaikan mengawali menapaki bulan-bulan berikutnya dengan amal ibadah yang baik. Maksudnya ngoten ning niki tahun baru ayo diawali kanthi sae termasuk sedekah jariyah. Purun nggih. Pamane Derisma dalu niki ngejak jenengan sedekah jariyah ngoten purun napa mboten? Purun nggih. Nggih, jenenge wong niku rek gelem ngamal insyaallah karo Gusti Allah diijoli kanthi rejeki kang langkung kathah. Saya akeh leng ngetokne insyaallah Gusti Allah saya akeh leng ngijoli. Tapi saya sithik leng ngetokne Gusti Allah leng ngijoli ya sithik. Jenengan pengen dijoli sing akeh napa sithik? Nek kathah berarti ya leng ngetokne ya sing akeh. Yakin Allah ngijoli kang langkung kathah. Kula nyuwun pirsa ngisi kotak amal niku sing apik. Jenengan jawab lho nggih. Sing apik, sithik ning ora ikhlas, napa kathah ning ikhlas? Nah, yen jenengan jawab dhewe dicatet karo malaikat mengko neh ngisi sing akeh terus ning ikhlas. Dalu niki dari semangat jak penjelas daya monggo sedekah jariyah untuk meneruskan pembangunan musala Al Imran. Apa meneh kanggo daleme Gusti Allah, kanggo sarana ibadah, niki ganjarane ora bakalan kendhat ora bakalan putus senadyan to panjenengan sing ngisi kotak amal pun sedo rita, ganjarane tetep berjalan nganti temekaning akhirat. Amin Allahumma. Allahumma. Amin napa meneh napa niku panjenengan sedekah jariyah kanggo masjid musala. Danane kanggo gawe papan panggonan ibadah, masjid digunakan kanggo ibadah jenengan ketut entuk ganjarane. Makane sedekah jariyah monggo sing kathah diniati kanthi ati sing ikhlas. Purun nggih? Purun nggih? Alhamdulillah gek persiapan dang didudut duwite dicunenen dhuwur ben ketok sing gak nggawa sapa. Nyuwun tulung panitia petugas cari dana persiapan setunggal minggah teng panggung. Juga cari dana setunggal minggah teng panggung.
Langsung sawer. Abunten. Anje, bismillahirrahmanirrahim. Kula nyonteni nggih, niki kula gak pamer gak ning kula ibarate teng riki wong mancing jenengan ibarate iwake. Iwake nek gak dipancing karo cacing ra gak gelem nyaplok. Niki cacinge iki sing mancing jenengan iwake. Iki cacinge nang caplok. Maksudnya ayo monggo didudut bareng-bareng kayak kita amale diisi ngoten lho nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Blok. Niki kula nek nyontoni dhewe iki rasane ya gak patek afdol. Niki muspika alhamdulillah tasih pinarak lenggah Pak Lurah nggih tasih wonten pinarak lenggah. Mbok kula aturi tindak teng panggung nyontoni kalih kula, Pak. Niku jenenge todong di tempat. Nah. Lah nggih, Pak Lurah. Pak Wo, Pak Bayan. Pak Kasun. Pak Dan Ramir. Pak Polsek, Pak Camat, Pak MWC, Pak Mudin sedaya kemawon monggo kula aturi tindak teng panggung. Nyontoni kalih kula monggo, Pak. Monggo. Oh, nggih Pak RT, Pak RW monggo. Nek pimpinane nyemplung iki rakyate mengke iki ya wenteng mawon. Monggo. Monggo. Oh nggih, iki niki sing wingking melu nyemplungi nyontoni teng dhuwur apa ora? Oh, dereng disangoni. Oh ya wis. Urung bayaran. Niki borongan lepas. Monggo. Oh nggih. Iya. Niki jenenge. Nek sak dompete nggih mboten napa-napa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Monggo Pak Dora nggih. Pak Wo, matur nuwun. Alhamdulillah. Mangga-mangga. Sedasa niki kok sedasa sedaya. Nggih, alhamdulillah. Mangga-mangga. Alhamdulillah. Anu petugas kotak amal pengumuman, Bu? Bu, engkang mbeta kotak amal, Mbak? Bu? Sing mbeta kotak amal, Bu, Mbak? Oh nggih. Pengumuman nggih, pengumuman. Mengke panjenengan selama ngideraken kotak amal setunggal jangan malu-malu. Mawon, kagem masjid. Sing kepindho, mengke panjenengan ngiderne kotak amal, kok enten sing dereng nyemplungi, jenengan tunggoni teng mriku sak metune dhuwit, aja ngalih neng ndi-ndi. Kuat-kuatan. Lewat tengah ya mboten napa-napa. Nggih, alhamdulillah. Ayo monggo sambun. Sambun monggo. Cih, matur nuwun. Ayo monggo. Gek mengke nuwun sewu, jenengan wis nyekel dhuwit, kok kotak amale kliwatan. Niku diceluk, Mbak, kene gorong. Aja dilebone nang adana. Alhamdulillah gak lewat kene dhuwitku utuh. Oh, nek ngoten niku titanan malah ngetone dhuwit sing luwih akeh jumlahe pun ngoten. Monggo. Kota amal mlaku mrono mlaku mrene golek infak cemplungono samestine kanthi ikhlas aja ngresula atine muga-muga langkung kathah ijolane pun siap Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina nadane ndek wae sak pira? Enggak kula manut jenengan. Oh sak menter. Sing ora ngamal iku bakal rugi. Nampa nikmat ora padha disyukuri. Ngono jare kok padha ngakune santri. Dijak ngamal duwete kok dibundeli. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadan ma bismillah isolata daimata bijawabikum ilahi.
kula monggo enggal ditutut tuwite sing ora duwe becik nyilio kancane tak dongakno semulur rezekine muga-muga padha ditampa ngamale Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana terus neng atas dugi wingking mriko nggih. Ceramai napa niku kodha amale jalan ceramai nggih lanjut nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin ingkang tansah dipunmulyakaken dening Allah, dasna niki kesempatan Muharram untuk memperbaiki diri. Napa malih napa? Bulan Muharram ini bulan yang penuh dengan berkah lan maghfirah. Maghfirah menika maksudipun ampunan. Saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Banyak dari para nabi-nabi niku nalika ning nglampahi dosa, nglampahi salah, tobat nyuwun ngapura dhateng ngersanipun Gusti Allah, Allah menerima tobatnya ning wulan Muharram, tepatnya nggih menika tanggal 10 Muharram. Contonipun sinten? Nggih menika contonipun Nabi Yunus alaihi salam. Nabi Yunus niku dening diperintah ninggalake umate, umate wis ditinggal dhisik. Akhirnya dihukum kalian Allah Subhanahu wa taala nalikane numpak kapal harus dibuang di tengah lautan. Gusti Allah perintah dumateng ikan nun nengone ikan paus niku supaya menelan Nabi Yunus alaihi salam. Selama nang jerning wetenge ikan nun, ikan paus, Nabi Yunus niku nangis. Tobat dhateng ngersanipun Gusti Allah. 40 hari 40 malam dalam kegelapan. Kegelapan bumi, kegelapan lautan, kegelapan malam, nangis. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Niki tobatnya Nabi Yunus alaihi salam. Tobat ning jeruning wetenge ikan nun. Nabi Yunus napa niku tobat ngoten niku. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Tobat terus karo nangis wetenge ikan nun suwe-suwe mules. Mobat mabir golek dokter ora eneng. Akhirnya napa? Nabi Yunus dikeluarkan dari perutnya. Setelah 40 hari 40 malam di dalamnya. Tobatnya ditampi dening Allah Subhanahu wa taala bertepatan tanggal 10 bulan Muharram. Panjenenganipun Nabi Nuh alaihi salam nggih ngaten. Kapalnya terombang-ambing oleh gelombang dihembus selangin prahara. Selama kurang lebih 6 bulan lamanya. Gara-gara napa? Umat Nabi Nuh diazab kalian Allah Subhanahu wa taala. Bumi ditenggelamkan, semuanya habis tak tersisa kecuali umatipun Nabi Nuh sing iman dateng Allah Subhanahu wa taala. Selamat mergo numpak kapal niku dewe. Mergane napa? Lah Nabi Nuh niku usiane sampai 950 tahun dadi nabi 800 tahun niku untuk umat mung wong 80 tok. Bayangkan 800 tahun sing melu mung wong 80. Mumet ra ngono kuwi. Akhire Nabi Nuh niku curhat ning ngone Gusti Allah, Gusti, nyapono? Stres. Nyapono? 800 tahun Gusti namo pikantu umat wolong dosa ya Allah. Lah terus karepmu piye no? Kesel kula. Lah terus pengen pensiun. Lah umatmu terus piye no? Pun monggo kersa panjenengan kula pasrah. Azab oleh Nuh monggo kersa niku terserah panjenengan ya Allah. Ya wis Nuh, nek ngono manut perintahku nggih Gusti. Dos pundi gawe kapal ya Nuh? Siap. Gawe kapal. Kapale gak trimo celik tapi go. Wedi. Niku wedi. Melantung. Kapal niku arep dadi dadak umat niku gregetno. Nuh. Mungkin wis stres apa piye ta, Nuh? Ora ana udan, ora ana segara kok gawe kapal ya arep gawe apa ta, Nuh? Timbangane nganggur tak gawene ya, Nuh. Nang omah sampahku pirang-pirang guwak ning kapale Nabi Nuh. Wah, kapale Nabi Nuh niku dadi tempat pembuangan sampah umum.
Mboten namung niku tok dadi WC umum. Keblet pipis moro ning kapale Nabi Nuh, pipis. Pengen buang air besar budal ning kapale Nabi Nuh. Akhire kapale Nabi Nuh ya bek sampah blek. Nabi Nuh curhat Gusti, dos pundi kapal kula ya Allah. Kula bingung carane ngresiki dos pundi ya Allah kapal kula bek. Ambune mboten karuan Gusti. Tenang Nuh, nggih Gusti, urusanku sendika dawuh. Salah sawijining dina nek wong niku sikile lempoh, wetenge senepi dadak apa kuwi dadak njaluk kon gotong ning kapale Nabi Nuh, ora gregetno to ngono ku. Ora iso mlaku njaluk ning kapale Nabi Nuh, mong pengen kuwi mang. Bareng wis bar iki lho, arep digotong arep balik mulih dadak kepleset. Oh, sikile gubret tenek kabeh. Tapi malah dadi marine. Lho piye? Budal dadi gotongan, mulih iso mlayu. Wah, diseksane wong akeh. Lho awakmu kok iso mlayu lho, lah kok mari? Mbok, dukun mundi? Dukun apa? Aku mau mari kok kapale Nuh. Aku pleset sikilku gobrat rek. Lah kok mari to? Ketoke kapale Nuh yen nek obate. Masa ketoke ngono gak percaya jajalen rono lho. Nek tenan lara gudiken mara rono disret-sret, lah kok mari? Saya tambah kewondang teko ngendi-ngendi lara panu kungkum mulih resik. Lara jerawatan. Wah, niku maskeran mulih dadi ayu. Wis sing duweni penyakit-penyakit budal ning kapale Nabi Nuh kabeh. Nek sing nggawa ember, nggawa botol, wah, saeneke digawani kabeh, dienggo ngadahi kuwi ngono mau. Diruwes sing ngate dikuwasi. Resik dhewe kapale Nabi Nuh. Sing resik yo sing regeng-regeti dhewe. Jadi direget-regeti dhewe, diresi-resi dhewe, ditokne dhewe, jumuki dhewe. Bareng wis resi akhire dos pundi? Wis resi, Nuh. Sampun wis. Lebokno kabeh umatmu sing iman nek kapamu beserta dengan hewan-hewan berpasang-pasangan. Siap Gusti. Pada saat itu, wah, Gusti Allah nekakne udan banjir bandang disertai dengan namanya halilintar. Banjir bandang teko saya suwe saya suwe nyolot gede sing rung sempat munggah nang bukit wah padha kelep tulung umat Nabi Nuh wis aman survei wis mlebu kabeh sampun tenan wis mlebu sampun wong tangkilan wis mlebu kabeh sampun Gusti lurae wis mlebu pura wah sampun dewa malah bareng Mbak Risma oke anu ngapunten Pak Lurah wis mlebu sampun saya kan an anakku wis mlebu mureng kan an kok ketinggal kok dereng ketinggal nggih kok golek ikan an ra enek sing ngerti kabeh ternyata kan an iki munggah ning bukit gak mlebu kapal kanan anakku masuk kapal kan an sekarang bumi akan ditenggelamkan oleh Allah tidak akan ada yang selamat banjir bandang akan melanda kan an saya akan naik ke bukit bersama dengan kawan saya kami akan selamat tidak akan ada yang selamat tidak saya tidak akan ikut bapak apapun yang terjadi benar akhirnya gak selamat bumi ditenggelamkan Allah kapal terombang ambing Allah menyelamatkan tanggal 10 bulan Muharram termasuk panjenenganipun Nabi Ayub alaihi salam itu sembuh dari penyakitnya nikut ning tanggal 10 Muharram. Nabi Ibrahim selamat dari kobaran api mergo dibakar kalian Rojo Namrud tanggal 10 bulan Muharram. Mergo sadurunge dilebokne geni diperintah karo Gusti Allah, ya naru kuni bardan wasalaman alal Ibrahim. Genine male dadi adem. Hei api dinginlah kamu selamatkan Ibrahim geni kagungane Allah Allah perintah genine manut dadi adem gak sido panas dadi Nabi Ibrahim dilebokne genine wis anyep selamat tanggal 10 Muharram sesuk dijajal nggih enek geni diunekne ya meru kuni perdan gak didemek melonyoh iya aja 10 Muharram termasuk Nabi Adam alaihi salam niku hanya gara-gara melakukan satu kesalahan dosa dahar buah kodi tak kuwi tak karo Gusti Allah wis ditokno saka swarga keluar dari surgaku
bumi. Boten namung niku tok dipisahkan dari istri tercinta. Selama ratusan tahun Nabi Adam diturunkan di tanah India, menawi Ibu Hawa diturunkan di tanah Arab. Saniki mu ratusan tahun niku boten ketemu. Bu. Bu. Jenengan boten kepanggih kalian garwa setahun rasane dos pundi? Hah? Mumet nggih. Mumet. Pak. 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 Jenengan boten panggih kali garwa sesasi no rasane dos pundi, Pak? Piwi basa kodho apa ya? Sing emut-emut sing utek-utek iki. Mesti bingung to, nggih napa mboten? Ah, jangankan kok sesasi rong sasi setahun. Lele ra ketemu seminggu, ra ketemu sedina rong dina e wis telepon. Nang ndi lo Mas, mulaimu jam pira? Bojone nang luar kota e ditelepon. Gak terima telepon video callan. Wis nang ndi lo Yang, aku kerja. Wis mulih ta lage ae. Wis gak kangen aku to Mas. Ya kangen makane aku telepon. Oh iya Yang. Aja golek liya lo Mas, aku wis setia karo oh kowe ora wadhe. Sayang. Apa kowe krungu ceriting atiku mengharap engkau kembali sayang nganti memutih rambutku ra bakal luntur tresnaku wis tak coba nglalekke jenengmu saka atiku sak tenane ra ngapusi isih tresna sliramu bojone nyawri oh ah oh eh ra ketemu pirang dino ya kaya ngono jan edan kabeh. Ya Allah, bagaimana Nabi Adam zaman semana orang enek video callan guys. Ya ben rada gaul ngono lho, kaya enek video callan guys kan. Oh BBM Instagraman gawe status aku rindu padamu. Orang enek guys. Ratusan tahun gak ketemu. Nabi Adam tobat sujud jaluk ngapura dateng ini Gusti Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, niki istighfar tobatnya Nabi Adam dateng Allah. Allah nembe nyepuro tobatnya diterima Allah tanggal 10 bulan Muharram. Banyak kejadian-kejadian yang lain termasuk Nabi Zakaria mendapatkan Nabi Sulaiman mendapatkan istana yang megah, mewah, besar niku ya 10 Muharram. Termasuk malaikat Jibril diciptakan juga tanggal 10 Muharram. Bumi langit lan sak isine niku didadekne karo Gusti Allah nggih tanggal 10 bulan Muharram. Makanya Muharram selain bulan yang penuh dengan barokah, bulan yang penuh magfirah ampunan. Makanya ayo monggo kula panjenengan sedaya nggih ngaten. Ing wulan Muharram kathah-kathahaken anggone tobat nyuwun ngapura dhateng ngersanipun Gusti. Napa boleh menawi ningali kondisi kahanan zaman sak menika, Indonesia nemi nandang susah, kathah musibah lan bencana. Leres napa mboten? Dhateng ngene napa niku Donggala, Sigi, Lombok, Palu dan sebagainya. Gempa bumi, tsunami, banjir bandang dan sebagainya. Anak Krakatau meledos. Kenapa harus mereka yang terpilih menghadap? Tentu ada hikmah yang harus kita petih. Atas nama jiwa, mari heningkan cipta. Kita mesti bersyukur bahwa kita masih diberi waktu. Entah sampai kapan, tak ada yang bakal dapat menghitung. Hanya atas kasihnya, hanya atas kehendaknya, kita masih bertemu matahari. Kepada rumpun inalang, kepada bintang gemintang, kita dapat mencoba meminjam catatannya. Sampai kapan kegerangan waktu yang masih tersisa. Semuanya menggeleng, semuanya terdiam, semuanya menjawab tak mengerti. Yang terbaik hanyalah
segeralah bersujud, mumpung kita masih diberi waktu. Oh oh oh, dururu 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 dururu. Oh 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 oh. Niki palek kula sing damel niki penciptane. Ya Allah, shalli ala Muhammad. Kenapa harus mereka? Kenapa bukan kita? Ini kita jadikan ikhtibar, bahan pelajaran. Bahwasanya kula panjenengan sedaya kalian gesel tasih pinaringan kesempatan gesang. Si ana kesempatan nyawang srengenge diparingi kesempatan untuk memperbaiki diri. Nggih napa mboten? Makanya kita ini ikra harus bisa membaca. Yang apa terjanjani? Allah niku kok dadak nekakne musibah yang datang bertubi-tubi. Lombok belum diselesaikan, trauma belum hilang. Lah kok sing jenenge Sulawesi Tengah menyusul yang namanya gempa bumi, termasuk dibarengi kalian tsunami. Kenapa? Apa yang terjadi? Ini kita jadikan ikhtibar dan pelajaran. Sebab ningali kondisi kahanan zaman sak menika, kahananin dunya pancen wis ora karu-karuan. Kahananin dunya ini tansaya gawat, sebab polahe menungsa tansaya nekat anggone nglakoni maksiat, polahe tansaya tambah bejat. Apa melihat ningali kondisi zaman saat niki, ya Allah, musibah bencana hang ke kiri sih. Pola yang menungso podo lali karo ngeresaning gusti, malah senengane maksiat podo mendem main ju. Alhamdulillah. Iya. Kek podo lali anggone ngaji, naudzubillah masya Allah, zaman pat-pat kulipat jal melimpat seberapat tamat. Apa ya pancen wis dadi kodrat eloin jagat, akeh para pejabat kok nyambi dadi penjahat. Kamu kok ya wis sugih tur dhuwur pangkat derajat, tapi kok ya sik mentolo padha mangan duwite rakyat. Beras raskin digawa minggat, duit aspal ya diembat. Mula sugih ya ra mufakat. Kamu kok gawene gelare ya haji, bola bali umroh, bojone jare siji, jebule simpanane luweh saka papat. Gumonku lho kok kuat. Oh, gawe jamu. Cara aku nek jamu nek campuri granat. Pen duwit-duwit ya. Ya Allah, ya Allah, jamane tansaya bubrah. Polahe menungso saya tambah ora genah. Nadian bener digawe salah, nadian salah jarine kok ya wis lumrah. Dalan swarga dituku murah, dalan neraka nadian larang nyatane padha seneng lan padha bungah. Jarine simbah lan Pak Lurah, ngoten niku Mbak, ampun rata tur kadah. Alhamdulillah. Lho ya to, wong kene iki jeneng kok apa-apa kok demanutan iki nggih. Jamane tansaya ndodro, apa meneh polahe generasimu muda. Pergaulan bebas wis padha ora duwe tata krama, padha seneng nerak aturaning agama. Mulake bayi sing lahir tanpa bapa. Bareng anake gedhe takon, "Bu, bapakku sapa?" Ibune jawab, "Jarine bapakmu Joko Padangan kono." Ya Allah, niki polahe menungsa jaman saniki kados ngoten niku nek dielekno iki kadang-kadang mlebu kuping tengen metu kuping kiwa tok. Nggih napa mboten? Ya Allah, nek dituturi perkara sing becik padha gak gelem gugu nek dijak maksiat budal. Kuping ora budhek tapi iso budheke mripate ora wuta tapi etoke ta wuta. Maksude napa nek dituturi perkara sing becik gak gelem ngrungokno malah genti maido. Ah, kaya ora tau gawe dosa sok ngomongi wong kempresik lho. Apa dadak ngomongi aku ngedoso tak tanggung-tanggung dhewe mbok urusan awakmu dhewe. Kaya resik-resik. Ngene iki lho, ngelene itu bukan berarti sing ngomongi resik saka dosa niku mboten. Menungsa uripe ora ana sing resik tanpa dosa niku mboten wonten. Nggih napa mboten? Oh, jenenge menungsa menus-menus nggon-nggonane dosa kok. Aling sanum mahal khotok wanisian. Manusia tetep salah dan lupa. Menungsa panggonane salah luput lan lali. Ning karepe nyang apa to tugase menungsa napa mele wong Islam padha wong Islam padha-padha makhluk Gusti Allah. Tugase amar ma'ruf nahi mungkar, saling mengingatkan wa tawassabil haqqi wa tawassabil sabar.
Nazar menasihati supaya mentaati kebenaran, dan Nazar menasihati supaya tetap pada kesabaran. Lan awet pitutur-pitutur supaya taat marang kebecian, lan awet pitutur-pitutur supaya tetap marang sabar. Karepe nyang apa to? Ayo monggo, awak didandani bebarengan, akhlak didandani bebarengan, gayo swarga ya bebarengan. Sebab nek apik kuwi ngono ya apik sekabehane. Nggih napa mboten? Menungso zaman saiki orang ngono Kang, bojo seneng mendem ki ngrusak awak ya, Kang. Ya bene rusak awak-awakku dhewe. Atau kubir ra gawe dhuwit, mung gak dhuwitku dhewe kok juweh. Ora kelangan kok cerewet lho ngopo meneng. Mulya kana lho rasa ngurusi kene. Dosa tak tanggung-tanggung dhewe. Gayah dadak ngomongi wong. Ngono karo nyekel dhewe lho. Cuma saya ingin menunggu itu jangan siang aja mendem ayo mangkat semangat gitu apa buatan kita ini kalau budak pengajian ini manggungnya nang buri dewe nanti naik ngantuk sawaya-waya ini semula juga dewe caca naik apa dangdutan penyanyi ini roke bupati buka paha tinggi-tinggi wah nang ngarep dewe. Aduh, ayo penyanyi lho. Yo minta lagu apa sayang? Yo oeng. Kene ngarep ki dicampur. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, mari kita berjoget bersama. Ya minta lagu apa sayangku? Anu ngapunten Mbak, nuwun sewu. Ngapunten sekali, jangan sampai tersinggung nggih. Nek salam anu napa salame rodok dirubah sithik. Jadi nek sing guri dawa gak apa-apa, tapi diwalik. Jadi sing bener salame assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi tuhnya itu langsung tak marbutoh, mati ora nek wawune. Jadi cendek. Sing dawa kakafnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ada mbok mainnya ini sih tiara apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya ibu? Sudah ngantuk apa belum? Belum. Dereng ngantuk. Kula sampun. Ya, jadi wabarakatuh. Mana hati banyak ya ramah wabarakatuh aja wabarakatuh kulawe iki kulawe kulawe ngapunten gak bisa ngerti ini kadang-kadang gak ngelukuin wabarakatuh yuk mari kita joget bersama ya sudah siap. Wah, kayak nganu ngono ki waroke sak mene sike le dikek nang gone salon. Ya yo. Seneng arep cah nom-nome minta lagu apa sayang? Oplosan. Jaluke lagu oplosan tangane nyekel bir. Tutupen botolmu, tutupen oplosan. Lha jaluke lagu oplosan lho, tangane nyekel arak. Lapon to ngono kuwi. Lagu oplosan kira api. Karepe niku rak pengeling-eling to, tutupen botolmu karepe aja sok mendem ora enek manfaate. Karepe rak ngono. Saiki mau dijogeti tok, nyekel bir. Oh, ya Allah. Kang mbok aja sok seneng main, main ki ngarakno melarat, melarat bene urip-uripku dhewe. Ora gelem melu main ya mulya. Eh, Nduk, Le, ndang mule wis bengi meteng titenono, meteng yo ban weteng-wetengku dhewe ra nyilih wetengmu. Dilene kadang saiki mu malah nantang lho kira apa mboten? Ya Allah ya bener sing ngapusi kowe, sing anakne dhuwit kowe, sing korupsi kowe, sing mendem kowe, sing main judi kowe, sing zina kowe, umpamane melarat ya mbok rasa-rasakno dhewe, dosa ya mbok tanggung-tanggung dhewe, tapi ngono ki ngeli ngono. Yang namanya main, mendem, judi, ngapusi korupsi, anakne dhuwit, berzina itu bagian dari maksiat, Bro. Donyo kakean maksiat Gusti Allah murka nekane musibah mati kabeh bro sing bongkor aku tok kadang rada anyel kok ya Allah kabeh melu ngrasane nggih napa mboten ngapunten donya sanikimu yang namanya Indonesia nembe nandang musibah bencana banyak terjadi salah satunya apa selain kemaksiatan merajalela ini yang nembe marak sekarang apa LGBT lesbian, gay, biseksual, transgender, ngerti apa mboten?
ini sekarang ini nembe meminta pengakuan. Malah ning gone Bali ki mau diadakan yang namanya pemilihan gay. Masya Allah. Kok gak ngelingi kaum Sodomi dihancurkan, dihapuskan dari Allah Subhanahu wa taala. Dinteni karo Gusti Allah. Kaum Nabi Lut yang menyimpang, masya Allah, dihabiskan, dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ketika dimusnahkan oleh Allah masih dalam keadaan berhubungan badan sesama jenis. Na'udzubillah min dzalik. Lha apa negarane awake dhewe iki arep pengen melu-melu dinteni karo Gusti Allah kados ngoten niku. Makanya kita jadikan ikhtibar pelajaran. Ayo monggo tobat pangapura nyon pangapura dateng ngersani pun Gusti Allah. Niki lagi kiamat kecil, kiamat sugra ora gedhe niku wae manungsane wis padha bingung susah kok leres napa mboten. Ya Allah, tintrim tidam keadaan genting sanyata dawati ketakutan sasmi ta peringatan saking Kang Maha Wikan saking Gusti sing Maha Pinter papeling mring kawulane papeling kagem kula panjenengan sedaya bencana babat dua musibah napa hukuman kang sanyata domelas musibah ngatos ngeten niki gawe welas asih napa mboten? Mesakno napa mboten? Nangge menimbulkan kasihan yang luar biasa. Akeh gunung do krido. Krido niku ngamuk. Sinabung, Merapi, anak Krakatau, Gunung Kelut, Gunung Agung kabeh gawe bingung. Wimbuh lemah longsor, banjir bandang, gempa bumi, tsunami. Banjir bandang nyoto hamong sambat haduh Gusti. Nek ngeten iki lagi eling karo Gusti Allah. Saking kata hing dosa ngono iki kadang-kadang sing aneh sing padha ora krasa gawene tukang anane duwe senengane ngrasani elek tangga ngono nalikane sawah pangan wereng nangis ngono mradul ning Gusti Allah. Ya Allah Gusti pikantuk coba kok kados mekaten kula menika salah napa to ya Allah dosa napa to Gusti napa sapa mboten enten telas to ya Allah tukang rasani wong dadak takok dosa kula napa ora kebacut to ngono kuwi. Kene nganane dhuwit tata takon salah kula napa lho ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Walau ahlal qura amanu wa taqala fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard walakin kadzabu fa khatnahum bima kanu yaksibun. Jika sekiranya penduduk negeri itu beriman dan bertakwa kepada kami, kepada Allah, maka akan kami limpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi. Tetapi mereka mendustakan ayat-ayat kami, sehingga kami siksa mereka disebab oleh perbuatan mereka itu. Lamun penduduk negeri kuwi gelem yakin lan manut karo apa sing dadi dawuhku, mulo ingsun bakal paring berkah marang dheweke saka langit lan bumi. Ning sanyata menungso padha cidra karo apa sing dadi dawuhku, mulo ingsun siksa dheweke krana polahe dhewe. Dhewe masih perlu ke air mata. Ketika ada musibah, bencana, banjir bandang, gempa bumi, tanah longsor, juga banyaknya peperangan yang terjadi karo dulure dhewe, nggih napa mboten?
perang antar saudara karo bangsane dhewe perkara bal-balan wae kalah gak lilo muani mateni kancane nggih napa mboten gara-gara mung gedo pendapate wah padha gegeran padha tukaran enten apa mboten mung gara-gara warisan karo dulur aru-aruan enten apa mboten gara-gara pilihan beda pilihane ning dalan diaru-arui malah padha ra gelem nyauri enten apa mboten padha ning dalan assalamualaikum salam bar konti lo kang kidul ana ndi lo kang ngalor ya Allah siji ning ngelone setan siji ning ngelone demet ha wong loro ra gendruwo kabeh to ngoten niku saiki mau pada rebutan balung, mau pada karo rebutan sing ora ana manfaat. Mau jadi apa? Ya Allah ya Rabb, ayo to monggo dijaga keruku. Kerukunane niki tahun-tahun politik. Ayo monggo diredhem atine dhewe-dhewe. Nek sing gegeran ben ning dhuwur gegeran karepe dhewe ya wis bene. Sementing ayo monggo kula panjenengan sedaya dijaga ketentremane, jaga kerukunane. Nggih napa mboten? Lho ngoten, beda apa berbeda pilihan itu adalah sesuatu hal yang wajar. Seneng dipilih gak seneng ya wis, lho ngoten lho. Mengko sapa wae sing dadi pemimpin ditaati, lho ngoten nggih napa mboten? Ulil amri minkum, sing penting ayo monggo kerukunane isih dijaga. Sedina sewengi iso mangan ping telu alhamdulillah. Iso kumpul kalau keluarga alhamdulillah. Sing diparingi urip alhamdulillah. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang engkau dusta? Dustakan kebersamaan marilah kita jaga. Apakah ini akibat kesombongan manusia karena sudah merasa menundukkan semesta? Saiki muka padha lali karo Gusti. Gusti Allah diparingi sugih malah padha kemaki, padha kemlintri, ora saya ndingkluk malah saya ndanga, sombonge malah saya tambah ra karu-karuan kaya iso sugih-sugih ya. Dewe nggih napa mboten? Nek wong ora duwe nyonyi, nyo enten ngoten niku. Nek wong melarat ya Allah, leh mandang sebelah mata, dolan nang omah rasa mlebu nang omahku, ndak reget lungguh nang kono ae ndoprok. Ya Allah, gelem ngutangi tapi nganaki, enten napa mboten? Balekne kurang 1000 wis ditagih ra umum, dilabrak. Tapi diparingi nikmat kadhan nek mejete ra tau menggo mung diliwati tok krungu adan mlebu kuping tengen metu kuping nek nek kota aman ndelik enten apa mboten ngoten niku ya kaya pentil ku ya kaya ngono kuwi mlebune gelem metune angel ya Allah ya Rabbi lho ngono andekno lho besok nek mati andekno ya omah ya sik kon gawekne budak kon ngeterke kok lho lha iya sugih kaya apa besok nek mati ra omah panggah tetep kon gawekne to enek wong mati duduk-duduk dhewe iso budak dhewe ah ora enek makane dadi wong kuwi ngono jangan merasa yang paling utama karena apa kita membutuhkan yang satu dengan yang lain wong sugih butuh wong melarat butuh wong sugih rakyat butuh pejabat pejabat ya butuh rakyat kita hidup saling membutuhkan leres napa mboten lho ngoten wong ora apik butuh bantuane wong apik. Lho karepe napa ben nuntuni dalan sing becik. Semono ka wong sing apik iki lho sing butuh bantuane wong ora apik. Dinggo napa ikhtibar membaca Iqra untuk mengkaca supaya lebih meningkatkan keimanan ketakwaan karo Gusti Allah. Itu untuk ujian kehidupan. Sebab napa menungso ini gak diparingi ujian niku kadang-kadang padha kepenaan jur padha keblinger. Leres napa mboten? Nggih napa mboten? Oh ya Allah. Makane kapal niki dijaga bebarengan. Karepe niku ngeten lho. Sing kula maksud nek wau ya bener. Sing maksiat kono dosa mbok tanggung dhewe. Tapi nek Allah merka nekane musibah bencana, kabeh melu ngrasakne susah. Susahe. Contone ngeten, padha-padha numpak kapale. Teko tengah-tengah segara, enek wong bodho siji mbolongi kapal. Akhirnya banyu nih mlebu nih jeru nih kapal banyu nih saya tambah mlebu nih saya akeh kapal nih akhirnya kelelep sana kimu kelonyon perso sing kelelep wong si tok sing bolongi kapal napa kabeh wong sak kapal kabeh wong sak kapal yang bermaksiat hanya segelintir orang tapi semua ikut merasakan susahnya ikut merasakan dampaknya contoh niki tembung umpama upama ngapunten niki upama oneh upama umpamane Pak Lurahe korupsi ampun ten upama
Ngapunten. Umpamane lurae korupsi. Nah, kamangka sing korupsi rak ya individu to. Hanya satu orang saja. Kecekel KPK, lurah ngendi lho? Alah lurah Padangan. Lah Padangane ketut. Kamangka sing korupsi lurae tok. Jelalah nek Joko Padangan ngetengi perawan tangga desa. Lah sing ngetengi sapa lho? Heleh Joko Padangan lho. Kamangka sing lakoni wong sitok Padangan nek ketut. Begitulah makanya ayo monggo sedaya dijaga bebarengan mengingatkan karena kita punya rasa peduli. Gimana apa mboten? Tanggane jenengan arek ngendhat, jenengan ngertos dipenging napa diumbar? Ayo dipenging karena kita ini punya kepedulian, karena kita saudara. Garwane jenengan arek ngunjuk racun, angsal napa mboten? Lah nyang apa gak oleh? Mergo cinta, mau mati piye? Karena peduli punya rasa cinta, makanya nek nalikane arep berbuat salah mesti dielekno, dislametake ben slamet bebarengan. Yen apa mboten? Nek ora peduli nggo apa we mati ya sakarepmu ah. Yen apa mboten bene? Terserah lo. Tapi karena kita punya rasa peduli, punya kepedulian, rasa kemanusiaan, sedulur padha-padha makhluk Gusti Allah, punya rasa kasih sayang, ayo monggo keselamatan dipadosi sesarengan supaya selamat bareng-bareng dunia akhirat. Amin Allahumma. Allahumma. Saniki mau Indonesia musibah kata, kita jadikan ikhtibar, tobat sesarengan, diperbaiki kehidupan. Ayo saya tambah sumen dia datang ngersane Gusti Allah, dengan datangnya musibah bencana yang terjadi kita bisa jadikan bahan pelajaran. Contohipun napa? Nalikane tsunami kena Aceh, Aceh kena tsunami, zaman semonten itu bangunan banyak sekali yang diluluh lantakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kenyataannya apa? Masjid masih tetap kokoh berdiri. Bangunan dhuwur hancur. Mall hancur, bangunan tumbang, tapi masjid kokoh berdiri. Barniku ngaten ini yang terjadi di Palu juga begitu. Sulawesi Tengah kena tsunami, gempa niku nggih ngaten. Tempat napa niku prostitusi terbesar itu juga habis. Tempatnya napa niku ladies night, uang wedok niku lho sing gawene tawa niku lho. Hah? Bakul Brambang. Iya kuwi lho pokoke lek Bakul Brambang ladies night wanita malam. Iya sing gawene monggo-monggo. Engkang ngersakaken kula aturi pinarak. Kuwi lho. Hah? Ha, iki nek sik sore nok monggo-monggo suwit-suwit dak mawon. Nah kuwi lho. Nek arep subuh nek monggo-monggo ponsel. Pon selangkung mawon. Karepe iki ngono kuwi. Itu habis dilulu lantakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mayat-mayatnya bergelimpangan tanpa busana. Na'udzubillah min dalik, masya Allah. Pusat perjudian, tempatnya pengedaran narkoba juga habis dilululantakan Allah, hancur seketika. Tapi coba lihat musola itu, walaupun kanan kirinya mall yang namanya gedung bertingkat hancur lebur, tapi musola tetap kokoh berdiri. Masjid kecil tetap berdiri tegak. Bahkan namanya jam dinding aja tidak jatuh dan tidak bergeser dari tempatnya. Kamu kok kiwa tengene resik entek niku. Mall gedung bertingkat habis. Pondok pesantren tempat anak-anak mengaji menghafalkan Al-Qur'an aman seperti tidak terjadi apa-apa. Masjid apung niku nggih ngaten, yang berawalnya tempat tsunami niku yo ngono. Masih tetap kokoh berdiri. Bahkan padahal di sekelilingnya Grand Mall, Hotel Bintang 5, terus barniku jembatan kuning yang jadi ikon itu habis. Tapi masjid apung aman terkendali, masih berdiri tegak. Niki karepe napa? Marilah kita ambil pelajaran. Menungso ki arep dadi kaya ngopo wae? Semuanya ayo monggo semuanya serba hanya kembali kepada Allah Subhanahu. Tidak ada yang lain. Isine namung napa? Ayo monggo tobat njaluk ngapura dhateng Gusti Allah. Menungso ki isane mlayu namung Gusti. Namung dhateng ngene Gusti Allah. Donya niki nek badhe ditelasne karo Gusti Allah, Allah tinggal berkata kun fayakun, jadilah, mulai ya terjadi. Allah senitipne, Allah nek katene mendhet sawaya-waya gampang, semudah membalikkan telapak tangan. Kanggone menungso gak nalar, tapi bagi Allah tidak ada yang tidak mungkin. Yen apa mboten? Contone napa? Taroan Kediri niku padha sugih dadak, maune gak duwe akhire dadi sugih. Kaya gara-gara napa? Lemahe payu. Nggih to? Arep di
dadi ini bandara, dadi ini airport, ngerti yang kulo bar diundang nang kono sak musike komplit tak. Mau mangane rong. Wah, suge jenera umum nih wes tuh luar biasa kayaknya. Sing suge saya tambah suge, sing ora duwe malah dadi suge dadak. Gusti Allah nyugene menungsa gak kurang-kurang dalan. Kenapa mboten? Maune lemah kuwi gak aji apa-apa, tapi nih Gusti Allah ngersane harganya jadi berlipat-lipat ganda. Dituku njalukmu rego pira dadi suge. Tapi nih saat ini mau Gusti Allah katanya ngentek nih gampang Palu, Lombok, napa niku Donggala habis seketika koma tingkat entek perumahan habis entek ditenggelamkan Allah. Apalagi mau terimonya Allah kenapa mbaten? Makanya ngati-ngati udah datang alam dunia ngati-ngati ki setengah iso kok selamat apa menenek orang ngati ngati kelihatannya tumbuh-tumbuhan yang ada di sekitar kita semuanya diam membisu, kelihatannya diam tanpa berbicara melihat tingkah pola kita, tapi ingat sebetulnya mereka nantinya suatu saat akan menjadi saksi apa yang sudah kita lakukan ketika hidup di dunia. Ngelingono in ahsantum ahsantum li angfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik, kebaikan untuk dirimu sendiri, jika kamu berbuat jahat, kamu sendirilah yang akan merasakan akibatnya. Napa mele urip ning jaman sing wis merdika, jaman sing wis sarwa kepenak, niki nikmate Gusti Allah. Monggo disyukuri alhamdulillah. Jangan sampai kita ikut terjajah oleh budaya-budaya asing sing ora genah, terutama generasi-generasi muda kita. Ayo pergaulane monggo sami dijogo, keluargane monggo sami ditata, didasari agama, dibentengi, ayo iman takwa manut maring dawuh para kiai alim ulama ben selamat donya selamat akhirat. Nggih napa mboten? Lho ngaten. Indonesia saiki wis merdeka, wis penak. Makanya hut kemerdekaan telah teramasalah karena ini wujud cinta. Karepe napa kita ini jas merah, jangan sampai melupakan sejarah. Urip sakniki penak iki krana perjuangane para pahlawan, perjuangane bangsa Indonesia rumiyin karena bersatu. Nggih napa mboten? Musuh Londo Jepang, wah, gamane mung bambu runcing keris tumbak. Musuh Londo Jepang gamane bedil teng meriam. Tumpakane motor mabur. Ngentekne wong kene pira wen. Ngentekne. Gampang tumpakane tank, mobil, wong Indonesia, tumpakane sikil. Paling banter pahlawan numpake jaran. Jarane mlayu. Berjuang. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Bro. Maju Allahu Akbar. La haula wala quwata sin tuwa tuwa ya mel ber. Wala la quwata sembilah kang roke. Wala la quwata sembilah kang roke. Karepe iki bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata. Mergo ila Jawa sembilah kang roke. Lah wis tuwa, nggih napa mboten? Pelo bener ada masalah bener niate nggih napa mboten muni semilah Kang Rokim lho umpamane wong tuwa gelem belajar ngaji bismillahirrahmanirrahim isane ya semilah Kang Rokim mbah alhamdulillahirabbil alamin alhamdulillahirabbil alamin janjane nak hijayae bareng kan ya pangga tetep leru tajwid nggih napa mboten. Tapi wis tuwa gelem belajar ngaji semangate ana kuwi wis alhamdulillah. Rasa dipaksa kon fase. Gusti Allah ki Maha Pirsa. Nggih napa mboten? Aja nyeklekne atine wong sing gelem belajar ngaji semilah Kang Rokim ritak ra masalah. Dosa ngono kuwi semilah Kang Rokim, semilah Kang Rokim. Mbok bismillahirrahmanirrahim to, Mbah. Mbah bismillahirrahmanirrahim belajar, Mbah. Bismillahirrahmanirrahim mbok ganti semilah Kang Rokim ki artine beda, Mbah. Akhire atine ceklek gak gelem belajar ngaji, kita yang dosa. Bukan mereka. Nggih napa mboten? Allah Maha Pirsa. Allah la kuwata karep iki la haula wala kuwata. Ning atine manteng nyuwun maring ngersane Gusti Allah nyatane Indonesia merdeka. Alhamdulillah.
Atas berkat rahmatnya Indonesia merdeka, bebas dari penjajahan dan penindasan. Kita syukuri rahmat ilahi dengan bersatu membangun RI. Rukun ngono lho, jok geger-gegeran. Ya Allah, gara-gara pengen itu jabatan sikut sana sikut sini, sodok sana sodok sini, disik teman saikimu dadi lawan, disik lawan saikimu rangkulan. Gimana mboten? Sirai koncari dewe didek-idek karepe dewe, jangan kaya penean jambe lho. Penean jambe ini gara-gara pengen itu singapai dewe, sirai koncari dewe didek-idek. Gimana mboten? Bareng tekan dua singapai ya pek dewe ya, koncari jeneng isor ke isi sane. Wis iki kebanyakan yo ngono kuwi. Malah makane to monggo leh mbek leok neh belol neh dukung biasa-biasa wae. Sewajar-wajarnya saja. Nggih napa mboten? Oh, sapa sing menang, sapa sing kalah ya sudah, pangga tetep ayo monggo dirangkul bebarengan ngono. Rasa belol nemen-nemen jenenge wong arep entuki kadang-kadang yo ngono kuwi, kaya mobil mogok lho butuh surungan. Nek sing nyurung saya akeh mobil sing mogok le mlaku engko ya saya tambah banter. Nek kadang-kadang bareng wis banter males mandek. Akhirnya sing nguri mung entuk abape thok. Kon mandek ya wis males akhirnya dadaku bet. Makane kadang-kadang bedane pilkada karo pilkab kaya ngono kuwi. Kaca iki rada. Nek pilkab iki bareng lali terus dadi. Tapi nek pilkada kadang-kadang bareng dadi. Nek muga-muga napa niku Jawa Timur khususipun Kediri insyaallah muga-muga mboten kados makaten. Mudah-mudahan Indonesia juga pemerintahannya mudah-mudahan semakin baik dipimpin dening Allah sapa wae sing dadi, muga-muga sedaya saged amanah. Amin Allahumma. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sing penting ayo monggo nderek para kiai lan para alim ulama, sebab al ulama warasatul anbiya, para kiai lan para alim ulama waris sing para nabi. Sebabe napa Indonesia merdeka niki yang memperjuangkan salah satunya adalah perjuangan para kiai lan para alim ulama, para pahlawan-pahlawan sing ahli salat. Makanya Indonesia merdeka 17/8/1945 itu janjane bukan karena tanpa sebab, itu sudah skenario nya Allah, itu bukan sebuah kebetulan. Karena apa? Sebetulnya 17/8/45 itu rahasia Indonesia merdeka. Napa? Itu senjatane para kiai alim ulama nyuwun merdeka dateng Gusti Allah, senjata rahasia. Napa niku? Salat. 17 niku padha karo jumlah bilangan rakaat salat. 8 niku kuncine salat. Rabbi firli warhamni wajibunni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Angka 45 padha karo 4 ditambah 5 jumlahnya 9. Niku syarat sahnya salat, tegese bolongan 9. Depat loro, kuping loro, irung loro, lambe siji loro nang isor golek dhewe-dhewe jenenge wis paham? Nah niku nggih, pokoke nalikane salat niku kudu diempet, nggih napa mboten? Menungso iso indahi krana nek bolongan 9, ora nek bolongane 9 medeni, guys. Dadi 17/8/45 niku sebagai pengingat bahwasanya Indonesia merdeka karena berkat perjuangan para ahli salat. Para pangeran-pangeran niku kan para ahli-ahli salat, Pangeran Diponegoro, Pangeran Hasanuddin dan lain sebagainya, termasuk para kiai lan para alim ulama, itu adalah pahlawan-pahlawan ahli salat. Itu senjata rahasia nyuwun dateng ngersane Gusti, Gusti Allah. Akhirnya Indonesia saged merdeka. Kamu kok secara logika Indonesia niki menang saka londo angel. Gambar buruncing keris tombak arep mateni londo. Oh londo, rene pateni cedhek langsung jlus minek kene. Nyedek wae urung tembak sik entek. Tapi semuanya semangat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Allahu akbar. Berjuang. Angel lho ngene iki masamu. Makanya
disyukuri kemerdekaan. Kanti napa sing gedhe syukure marang nikmate Gusti Allah, kualitas ibadah monggo sami ditingkatake. Sobat ditingkatake supaya dia datang ngersaning Allah, lima waktu ne aja nganti lali. Nyarengi musala Al-Imran diresmikan, ayo monggo aja mung apik wujude tok. Aja mung apik bangunane tok, supaya kere akeh suarane banter. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jamaah sak lari ora utuh yang gregetne to. Pek mriki jamaah sae nggih. Nyolot maju apa nyolot mundur? Maju. Mundur. No. Nyolot maju. Maju entek. Ayo monggo jamaah ngene iki lho, monggo sampe ditingkatake. Ngoten lho nggih. Ngakune agamane Islam, kewajiban sing utama niku nggih menika salat. Boh polahe elek tukang mendem, tukang main kok gelem salat ya alhamdulillah. Aja dilokne. Lho, iki nyapa lho salat barang nek mejeri nyapa lho wong mendem-mendem kono. Salat engko ndak reget, we awakmu ora panas ngono kuwi. Ini kesalahan besar kaya dos ngenten iki. Karena apa? Sing ngelokne aja rumangsa apik dhewe. Nggih napa mboten? Iki nyapa ngumpuli kene. Ngreget-ngreget tok. Jangan. Swarga neraka kagungane Gusti Allah. Makane Islam gak maju kadang-kadang kados ngoten niku akhire sing jamaah ya mung kuwi-kuwi tok, ora tambah-tambah. Gara-garane napa kadang-kadang wong arep apik niku diceklekne atine dhisik. Enten napa mboten? Seharusnya yang seperti itu ayo dirangkul bebarengan. Ayo Kang, jamaah. Sapa ngerti akhlake mengke dadi sae pikantuk hidayah saka Gusti? Allah, wis gelem salat ya alhamdulillah. Apa meneh gelem jamaah niku malah alhamdulillah. Sapa ngerti hidayahnya Allah turun, akhlaknya saya tambah sae melebihi akhlaknya kita. Saiki mu dadi wong sing ahli maksiat, belum tentu nanti sapa ngerti dadi wong sing ahli ibadah. Luwih taat timbangane kula panjenengan sedaya, siapa yang tahu? Namung Allah sing Maha Pirsa. Saiki dadi wong ahli ibadah, mengko dadi wong ahli maksiat juga enggak ada yang tahu. Atine manungsa yang berambung bolak-balikan hanyalah Allah. Hidayah namun kagungane Allah. Nggih napa mboten? Makane ayo ape digoleki bebarengan. Tonggone gong salat, pemane jak salat. Ayo Kang, nang masjid bareng Kang. Pisan pintu gak gelem ngrungone ya sudah. Rasa mak itu, oh kafir we, ora salat we, neraka kowe. Oh jangan. Sing sregep salat jerung karwan mlebu swarga kok. Ki napa mboten? Apa meneh kamu, oh aku ki lho salat. Ngaji ku lho gak tau prei. Oh swarga mesti urung karuan. Swarga ditunggune mbahmu pengumuman. Tapi kok enek sing ngomong, "Eh lah nyapa? Oh aku tukang mendem, tukang main." Alah lah aku yakin besok mlebu swarga. Apa duwe wong jero ya ngono ki kok yakin men. Pale wis ning jero gitu. Tapi nuwun sewu, pancene kabeh wong Islam ki besok mlebu swargane Allah. Kabeh ki besok mlebu swargane Gusti Allah. Ngaku nek agamane Islam mencekali kalimat syahadat umat Kanjeng Nabi Muhammad, bah kuwi polahe model kaya napa wae kuwi kabeh besok mlebu swargane Gusti Allah. Ning mlebune kapan ki lho sik urung cetha. Mlebune kapan sik urung genah. Wis saiki mu sugih medite ra umum salat ora tau. Niku ngaten besok pengen roh ambune swarga thok niku lho ngenteni 500 tahun suwene. 500 tahun ukuran akhirat pengumuman. Perbandingane satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia. Makane kok gak tau salat, gak tau ngibadah medite ra umum kok mundak sugih. Ki aja sombong. Hati-hati kindang tobat bisa jadi hartanya itu bukan keberkahan tapi istidraj. Jebakan saka Allah. Berkah itu apa toh? Berkah niku tambah kesaenanipun. Ketika kita terkena masalah, terkena musibah, tapi semakin menyadari kalau kita ini memang manusia yang hina, sing nesta, ra duwe apa-apa, sedaya namung kagungane Allah, akhirnya semakin menunduk, saya tambah kenceng anggone ibadah, berarti di balik musibah ada berkah. Saya tambah sugih, saya ningkat iman takwane, suwulo saya luwih sregep salate, bandane saya tambahke, saya akeh sedekah jariyah, ini namanya hartanya berkah. Tapi bandane kata saya tambah medite, saya tambah cethile, saya tambah sombonge, saya tambah lali salate, ini namanya hartanya istidraj, jebakan saka Gusti. Gusti Allah, makane wong sing iman niku diuji karo Gusti. Gusti Allah alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Allah menciptakan kematian dan kehidupan untuk menguji iman kalian. Siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya kanggo nguji imaning menungso. Lah jenenge wong iman iku ya diuji karo Gusti Allah, baik dalam bentuk kesenangan maupun dalam bentuk kesedihan. Kok ujian saged dilakoni, insyaallah tambah derajate dan napa saking ngersani pun Gusti Allah. Langkung sae. Lah kula penjaluk sedaya nggih ngaten wis ana masjid Ali Imran enten napa musala, manfaatkan dengan baik. Ayo monggo dinggo salat berjamaah, dinggo sarana ibadah, kanggo majelis taklimnya, ya diniahnya, mungkin TPQ-nya, ya kanggo jamaah yasinnya, yasinan bebarengan. Lho ngaten to nggih napa mboten? Supaya tambah kesaenanipun sedaya menika rak mesti wonten maksud saeni. Yasinan, tahlilan karepe niku rak napa to? Ngaji bebarengan, guyub kerukunan, silaturahimnya jalan, maringi kesempatan tiyang ya sedekah. Nggih napa mboten? Berarti manfaate rak kathah to? Niki monggo. Napa niku diuri-uri. Kita lanjutkan bersama-sama supaya kerukunannya tetap terjaga. Jamaah ae aja nganti kendhat. Krungu adzan ki dan cepet budhar masjid musala niku minangka panggilan Allah wayahe salat. Padha karo wong numpak motor kok ana klakson tin-tin berarti ana mobil ndang minggira karepe ki ngono kuwi. Nek diklakson tin-tin ki berarti sing ning ngguri njaluk dalan we minggira, rasa dadak mengo sing klakson sapa. Apa suwan lho ya. Ono adzan ya ngono Allahu Akbar Allahu Akbar kuwi wayahe salat, ndang salat to rasa dadak takok sing adzan sapa. Teko ra budal gregetne to ngoten niku. Sing adzan sapa lho? Suara kaya ngono ra penak blas budak gak. Sing adzan sapa lho? Suarane penak men dirungane tok mangkat gak. Urang kados ngaten jamaah. Salat jamaah teng ngene masjid niku seberapa jam kondur napa dereng? Sampun to nggih? Berarti kan gak suwi. Dibandingkan dengan nikmat yang kita terima kan tidak ada bandingannya. Nggih napa mboten? Ora bakalan rugi. Leres apa mboten? Panjenengan jamaah dateng ngene masjid, tiap kaki melangkah menuju tempat ibadah niki ganjaran. Mlebu masjid niku ya pahala. Ngenteni komat disambi donga nyuwun dhateng ngersane Gusti Allah iku dongane ijabah. Salat jamaah pahalanya tiap kali datang ke masjid ke musala pahalanya satu istana di surga. Salat jamaah pahalanya 25 kali lipat 27 derajat. Perbandingan derajat satu dengan derajat lain itu 500 tahun ukuran akhirat. Nek gak salat jamaah emane ra karuan. Nggih napa mboten? Ayo monggo mangkane jamaah. Sing gak tau salat besok ya mlebu swarga, tapi mlebune kapan sih urung genah. Sing medhit wae ngenteni napa ambune swarga ngenteni 500 tahun. Apa meneh sing ora tau salat, ahli maksiat. Wi kan ngentenine suwi. Menggak-menggo ae tekone kapan kan rung cetha. Dadi kan emane man, yen apa mboten. Mane sing ahli maksiat muga-muga enggal diparingi hidayah kaliyan Gusti Allah. Dados tiyang purun tobat, sregep anggone ibadah, terus istiqomah. Amin Allahumma. Bapak-bapak monggo jamaah teng masjid nggih Pak nggih. Laki-laki soleh itu ciri-cirinya jamaah teng masjid, Pak. Atau ke masjid teng musala, atau ke musala selama ada kendaraan berangkat, Pak. Waktune longgar mireng adzan ana kendaraan berangkat. Kendaraan niku ora namung kanggo pajangan tok titipan saka Gusti Allah, dienggo kerja, dienggo golek gawean mboten namung niku tok, tapi dienggo sarana ibadah barang. Enek kendaraan mobil wis dinaiki motor wis diparingi enek sepeda krungu adzan kok pangga tetep budheg iki gak gelem budha jamaah iki njaluk tumpahan model apa? Sadurunge dijamaahake tiyang kathah. Maksude dadi jenazah. Monggo jamaah, njenengan ningali bal-balane gelem jamaah kok mosok salat gak gelem jamaah. Bal-balane jamaah, 3 jam mung kari ngenteni gol ngono kuwi lho. Sikil gringgingen mbok dimpet to. Mungkin apa mboten? Nek kok jamaah kan eman. Krungu adzan wektune longgar ana kendaraan gak gelem salat jamaah kok milih salat dhewe nang omah, itu ciri-ciri laki-laki salehah, Pak. Ibu-ibu yang ngono, monggo jamaah teng masjid nang dalem sae, tapi teng masjid nang musala langkung sae. Njenengan ningali sinetron rong jam betah bersambung nesu ngono kok.
apa meneng India, lali, mbok krungu adzan to budhek kabeh. Nggih to? Mau iman-iman, kan ngoten niku. Yo yo, jamaah. Engko ayo tak nyusul. Ternyata nang omah jamaah dhewe. Oh, milinisi, deretahe dilekera rohone jai. Namilo hom si jada kahin piyar hone jai hey oh hey yo musik si sauri dewe raiso jamaah kok angel ya Allah. Ayo monggo nek pengen pikantuk ketentraman saking Gusti Allah, marilah kita bersatu dalam berakidah, toleransi dalam khilafiah, berjamaah dalam beribadah. Indonesia sampun merdeka, kerukunan monggo sami dijogo bersama dengan umat antar bersama dengan umat beragama, bahkan dengan umat antar lain agama. Ayo monggo sami menghormati dan saling menghargai. Ngene apa mboten? Tanpa membantu, saling membantu niku jangan melihat latar belakangnya bagaimana, api, elek, agomoni, opo, walaupun berbeda, selama kita bisa membantu, itu harus kita bantu, kecuali urusan ibadah lakum dinukum waliyadi. Nek wong Islam bersatu dalam akidah, akidahnya podo, monggo saming guyub rukun, ojo geger-gegeran, gini apa mboten? Monggo manut derek, tuntunane dawuhipun poro kiai lan poro alim ulama, dan toleransi dalam khilafiyah, perbedaan pendapat itu pasti ada. Enten NU, enten Muhammadiyah, ada MTA dan lain sebagainya. Ini perbedaan akidahe podo, cuma carane tok rada gesek sithik. Tapi kan janjane tujuannya podo. Ngene apa mboten? Ini harus saling menghormati, menghargai. NU, Muhammadiyah, gesek paling yo gak akeh. Mosaiki tapi tujuannya podo, akidahnya podo, selama Quran hadisnya podo, kiblatnya podo, Gusti Allahnya podo, nabinya podo, syahadatnya podo, berarti podo-podo ahli sunnah wal jamaah. NU Muhammadiyah itu sama-sama ahli sunnah wal jamaah, makanya podo guyub rukun. Kenapa mboten? Kacanya kami sayidi NU, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, gak sayyidina nek Muhammadiyah gak gawe sayyidina, Allahumma sholli ala Muhammad, tapi kan podo-podo sholawate roh kula soalnya sa'omah gak benten mbak ya. Saya dari keluarga Nahdlatul Ulama, karisma dari Nahdlatul Ulama, suami saya, keluarga suami saya, mertua saya itu dari Muhammadiyah. Tapi ternyata alhamdulillah saling menghormati dan menghargai. Ndok ngoten lho. Penting beda-beda itu wajar, kenapa mboten? Nek wong NU niku trawehan 20, nek Muhammadiyah trawehan 8. Ya padha bener e padha sae. Sing kleru wis ora gelem trawehan. Arep trawehan 20 karo 8 gegeran dhewe-dhewe iki wis diguyu. Delon wong Islam arep trawehan dadi geger-gegeran 20 karo 8. Ku dadi wong mbok ya sing rukun kaya aku lho mendingan netral gak trawehan pisan. Lha malah digawe ngono kuwi to. Ora cethoi ngono kuwi. 20 sah, 8 ya sah. Sing kleru sing gak gelem trawehan, arep trawehan to ya geger. Nggih kunut sah, gak gawe kunut ya sah. Padha-padha manembah dateng Gusti Allah padha-padha subuhan. Sing kleru ora tau subuhan kuwi lho. Arep jamaah dadak delok ngono iki. Kowe kunutan ora? Gak, aku nggae kunut tok ra melu kowe. Ra sido jamaah to, kejarane jamaah ra yo rugi. Ngene apa mboten? Kowe kunut ora kunut? Sorry bro, gak iso melu kowe aku ra kunut tok. Lho nggo apa? Sapa wae dinon, mamane gawene kunutan, imame gak kunutan. Ya sudah. Sujud harus melu sujud. Umpamane biasane gak tau kunutan, napa niku kok imame kunut, kari ngamini tok utawa meneng tok kari ngamin tok lho wis sah. Ngene apa mboten? Ngono lho, ayo monggo rukun. Nek wong NU ngono tahlilan, nek wong Muhammadiyah gak nek tahlilan, tapi padha-padha maca la ilaha illallah. Nek wong NU ngimami bismillah banter bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nek wong Muhammadiyah bismillah iri bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Tapi sepakat ngimami padha-padha maca Al-Fatihah. Ora enek langsung surat pendek. Lha iya Fatihah yo dilangi ora enak. NU Muhammadiyah padha-padha nggih Fatihah ka kabeh. Nek wong NU entek Yasinan, nek wong Muhammadiyah niku nggih enten Yasinan. Enten sing mboten Yasinan nggih enten, tapi Muhammadiyah nggih enten Yasinan. Para sepakula niku yo melu Yasinan. Tahlilan melu. Enak. Enak to? Enak. Hah? Berkat nggowo. Jajan, gowo mulih lha apa? Umpamane tanggane gak tahu napa, gak tahu tahlilan, gak tahu napa niku kendurenan, diundang pisan pindho gak gelem teko, ya sudah.
Ora usah dipaido, kita itu khusnudzon. Oh, mungkin lagi repot. Tapi seandainya kita tahu, oh iya pancane gak tahu tahlilan, gak tahu kendurenan, ya sudah gak masalah. Bisa pindho dijaga gelem teko ya sudah. Gak usah dijak mana gak masalah. Kita itu gak perlu gelo ati. Nggih napa mboten? Lho ngoten, tapi umpamane ae dhewe iki nggawa berkah, umpamane ngliwati, dienggokne ra masalah, ditampa alhamdulillah ditolak ya sudah. Gak usah gelo, ini namanya saling menghargai. Nggih napa mboten? Loh kita itu khusnudon, aja suudon, suudon ini ala-ala merugikan diri sendiri, hati ini gak tentrem gitu loh. Gini apa mbak Tuhan? Dirasani ya rotongku, yuk gue dirasani, di fitnah ngantek alek, ngantek ngamek. Ini rasa ditanggepi, dijawab aja yang enak, gak popo, wongnya lagi lali. Muka-muka ndang paringi, sadar, ini menentramkan hati. Itfak bilati ya ahsan, tolak kejahatan dengan kebaikan. Tapi jenengan kok malah nanggepi mosok. Kira-kira sari modelnya kaya apa lho, lambene tarara cethok. Ki berarti padha-padha tukang rasan. Rasan ki napa mboten? Omahe dimaling wong kok genti maling omahe wong liya. Kan padha malinge ngono. Khusnudzon, aja suudzon, petukne dalan tangkone diklakson, kok mlengos, gak gelem genting lakson, diceluk gak gelem nyauri. Kita khusnudzon aja. Oh, paling lagek gak kru. Gak krungu. Diundang gak teko paling lagek re. Pot enak itu neng anti ni, gua tentrem tanpa beban. Gini apa benda? Nek wong NU, niku biasa nek khutbah gawe tongkat Muhammadiyah gak gawe tongkat. Tapi podo-podo khutbah. Nek wong NU jenazah dikubur diadani, nek Muhammadiyah diadani gehenten, gak diadani gehenten. Tapi NU Muhammadiyah sepakat, nek wong mati dipendem. Jadi sementing moga, ayo moga kita bersatu dalam berakidah, toleransi dalam khilafiyah, berjamaah dalam beribadah. Insyaallah nuhakan kesainan, katentreman, sedaya pikantri ridha saking Gusti Allah, Nahdlatul Ulama, mugi-mugi sedaya pangga dateng ngrembaka, generasi mudanya, ayo monggo kesempatan merdeka jamane kerukunan ayo monggo sami dijogo, monggo kegiatan sehari-hari supaya luwih manfaat dari Ansor Fatayat. Nggih napa mboten? Nah niki monggo sami gelem rukun insyaallah menawi derek para kiai lan para alim ulama muga-muga benjing mlebet swarga sareng-sareng kalian Kanjeng Nabi Muhammad Allahumma Masjid Ali Imran musala Ali Imran dengan diresmikannya muga-muga manfaat kagem masyarakat kadah nuhaken padangan mriki dipunridani dening Gusti Allah masyarakatipun desanipun langkung berkah sedayanipun tansah sregep anggone ibadah masyarakatipun istiqomah napa sakinah mawaddah warahmah rezekine kathah melimpah ruah manfaah lan barokah tebih saking balak lan musibah gemah ripah loh jinawi terus kang sarwati nandur murah kang sarwati nuku baldatun thayyibatun warabun ghafur muga-muga benjing sedo sak wayah-wayah paringana husnul khotimah kempal malih benjang wonten jannah Allahumma amin Allahumma amin. Oh kepacut jami ayo monggo ya, ditungani hah kok 5 menit oh ya kepacut pisan aku pacu titik kenapa? Oh iya ngakut kayak nang didungani nggih nang mantuk kenapa? Oh musik oh pengen nyanyi gimana terus geramai kalau sopnya nak ngundang mana nek karisma pengen nyanyi sok ngundang dewi-dewi ngesak nek ngesak nek panitia nih nek overtime ki hitungannya dewi loh boten namo bubujengan mubalek kok njaluk sangu ki saru dosa tapi nek nekane mubalek mulih ra nyangoni wi dosane dobel boten infak saking panjenengan kala wau sedaya kagem musala Al Imran mendapatkan Rp6.212.700 alhamdulillah mugi-mugi mbeto kina lan manfaat pangapunten menika langsung doa napa Mbah Yai sepuh wonten Bayi sepuh wonten. Oh langsung dek karisma. Oh monggo didongani nggih. Sing gelem ngamini muga-muga dawa umure, sing gak gelem ngamini kok kondurian muga-muga padang dalane. Amin. Loh kok dongane mati? Mboten. Kondur dalane padang kesorotan lampu dugi ngriya slamet gitu maksudnya aku. Lah ya padang dalane kesorotan lampu. Nek peteng kan bingung.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala alihi sayidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyatatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna tibaa wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbi habli minas salihin ya Allah. Rabbi ja'alni muqima salat wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih akan sugeng kondur mugi manggih rayu wilujeng atas semiki dalemipun piyambak-piyambak nggih untuk korban bencana Lombok, Palu dan sebagainya. Mugi-mugi paringi sabar kalian Gusti Allah. Ingkang sedo mugi-mugi paringi husnul khotimah. Keluarga yang ditinggalkan paringi sabar, yang hilang muga-muga segera ditemukan. Rezeki yang hilang muga-muga diganti kalian Gusti Allah ingkang langkung sae. Amin Allahumma. Amin. Terima kasih panitia atas undangannya, musik terima kasih atas iringannya. Kesalamun maaf. Sedaya kalepatan saking di karisma menawi wonten kelentak-lentunipun atur kawula. Toto bosan tingkah laku kirang meranani penggalih panjase, kirang tugu kirang tafsila kirang sopan santun di karisma nyun agungin samudra bakat sami usiku wanam sibi taqwallah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.